Petro, Nun. Eh, nggih. Bagong ndi? Niko napa ngepit ngetan ya lho. Bang. Hei. Sampai jumpa. Kaose diober-ober kene kok sampai jumpa. Wah, panus maning jajalan sultane bawono Bagong ngedu karo Baladewa. Ora aku. Petruk kedawang sul. Mangga piye? Mboten antuk kula menika mbelani dateng Petruk. Mboten antuk kula menika mbelani dateng pun Bagong. Langkung-langkung kula mboten mbelani dateng Nakula Sadewa. Nanging raos pangraosing raos kamanungsan. Kedadipun utamekaken. Nakula Sadewa menika lari ingkang alit dipun tilar dateng tiyang sepuhipun bocah lolo. Nuwun pamuntun. Eh Prabu menika kirang menapa? Ngestina menika jembaripun seprapat jagat pindhanipun sugih Nalindra Bandha Bandhu. Sugih Bandha panjenengan menika Nalindra ingkang sugih Brana Picis, sugih Bandhu panjenengan menika Nalindra ingkang sugih Bala, sugih Raja. Kenging menapa? Lah kok nalika semis sanget panjenengan melek dhateng negari Mandaraka ngantos panjenengan duwa dhateng keparengipun. Neng kula sedhiwangipun badhe nyuwun mboten kitang sekedhik negari Mandaraka. Prabu mboten ngliling semis. Kurang mukti apa? Kurang sekti apa? Kurang Brana Picis piye, Ratu Ngestina? Lah kok sampean mentolong dika kaya mekaten? Selagine Baladewa wae sing negarane luwih cilik saka sampean, mesine kula kudu duwe sing luwih akeh kemawon mboten mentolo matur kados mekaten menika. Kok panjenengan mentolo? Nggih. Nggih, Pripun? Ning perkara niki aja digawe gampang. Lho, perkara aja digawe gampang piye? Lho. Nun. Poko Prabu Baladewa kedah nekseni. Ucapipun Duryudana. Panjenengan badhe paring dawuh menapa? Nakula Sadewa entuk negara Mandaraka aja mung srithik yen perlu sak butuhe. Waton kudu nganggo seksi. Seksine sinten sinuwun? Aku butuh seksi ya kuwi wong tuane Nakula Sadewa, Paman Pandhu, Bibi Madrim kudu iso tedhak ana ing Madyapada. Ya jagat pangestu ngora. Wayah Bathara jagat. Ih lah dalan. Persaset gumun setahun jenggeleng serendeng. Jebul pinangginipun ingkang kula gonta-gonta, kenging kula antu-antu, rikelengan sak mangke sampun kelampahan. Anak-anak kula mantu, Nalindra-Nalindra agung sampun kepareng lempak wonten negari Mandaraka. Nuwun sewu. Anak Prabu Ngestina katuran Karaharjan rawuhipun nggir wonten negari Mandaraka. Sowan dhateng ngersanipun ingkang Rama ing Mandaraka pun Salyapati. Kanjeng Rama. Sowan tansah pinayuhaning kawidadan ndering sambikala. Mboten manggih alangan setunggal menapa. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra Ngestina pun Duryudana kunjuk sandham wada paduka Kanjeng Rama Prabu Salya. Sesembahan kula Rama Prabu ing Mandaraka. Kula tampi akarya bombong raos ing manahipun tiyang sepuh. Boten langkung pujo pangastawan ingkang Rama kula aturi nampinggir anak kula Ngestina. Kula punika jimat paripe dayanipun ing kasantosan. Paring pangestu paduka Kanjeng Rama amawahono kabagyaning gesang kula Kanjeng Rama inggih matur sembah sewunun tanpa pepindhan. Lan kula suwun dipun prayu gayaken anggenipun lenggah wonten negari Mandaraka anak kula anak Prabu Duryudana. Sampun boten kirang prayu kewe sawani kuwi ngun putra Ngestina pun Duryudana. Rama Prabu Mandaraka. Kula nuwun sewu. Ana Prabu Mandura sarawu paduka ing Rama ing Mandaraka ngaturaken bojo krami Karaharjan. Rawuhipun anak Prabu Mandura, anak kula, anak Prabu Baladewa. Iki jagat wasesaning Bathara Wayapura jagat Pati Indra Jala Dewa kuwi. Rama Prabu tansah pinanganing kawidadan ing sambi kula sawanipun ingkang putra Mandura pun Baladewa. Mangga yuwana niskala sawan kula durga mendhak kala sirna. Namung kepareng ingkang putra ngaturaken sembah sumangkem ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk ngarsa paduka Rama Prabu Mandaraka, Rama Prabu Salyawati. Kula tampi nggih. Akarya bombong raos ing manahipun tiyang sepuh mboten langkung puja pangastawanipun ingkang Rama kula aturi nampi. Kula punika jimat paripe dayanipun ing kasantosan. Paring pangestunipun Kanjeng Rama amawahono kasantosaning lair batos kula lan amawahono kabagyaning gesang kula Rama Prabu Mandaraka. Syukur syukur menawi kula mekaten mugi kasekecak anggen jengan dika lenggah anak Prabu Baladewa.
sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra Mandura pun Baladewa Rama Prabu Mandaraka. Karno anakku mantu Karno prayoga nunggun ngadhep ngarsaning wong tuwa ya nggir Basu Karno. Kawula nun nggih Rama Prabu. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Basu Karno. Namung dalan sak samunipun kemarin kula ngaturaken sembah. Semua kemeng pabrik dari pun ingkang putra pun juk sandam podo paduka Rama Prabu Salya sesembahan kula Rama Prabu Mandaraka Basu Karno iya tak tampa gawe bombong menggaling wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa wae tampan ana Karno kula pun dienggo jimat paripe dayana ning kasantosan Rama Prabu prayoga nunggu mungkadhe ngarsane wong tuwa ya nggir sampun mboten kirang prayoga wiswanipun ingkang putra pun Basu Karno Pati Sengguni prayoga nunggu mungkadhe ngarsane Prabu Salya ing Mandaraka Pati Sengguni neningge sinuwun sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing abdi kepatihan lan derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sepinten kalepatan kula diagung pangaksami jertan poti nimbalan kula nderek ngabdian para wonten ing madyaning datulya negaring Mandaraka krana nderekaken dhateng sowanipun ingkang putra inggih menika pun anak Prabu Duryudana suwan kula manggih niskala kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun ya suman ora dadi ngopo lan tak tampa sira ngaturake bekti lawan Prabu Salya ora liwat pangestu ning Salya tampanana kula kundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan lan tak jaluk gandeng dina samengko iki jeneng ingsun nglumpukake marang Atmajaku utamane Atmajaku mantu ingkang lenggah ana ing Ngastina Mandura lan Ngawangga. Sabab dina samengko panjenengan ing sunu diombabar wigati ning pasewakan ingkang ana gandheng cenenge kelawan negaring Mandaraka tekesi iki rembug kulawarga Mandaraka. Tak jaluk kanthi banget yen ora tinimbalan dening Prabu Salya ndak suwun kaya aja sambung rembug ya suman. Kula nangestaken dawuh paduka anak sinuwun Prabu Salya. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat syukur yen to mengkono. Kula nuwun sewu, nggir anak Prabu Ngastina wonten dawuh Kanjeng Rama. Anak Prabu Mandura wonten timbalan Kanjeng Rama karena wonten timbalan Rama Prabu. Mesthinipun andadosaken kagiyat sutaning galih. Menapa to sababipun kula atur nawala dhateng anak kula ing Ngastina, menapa dene kula atur nawala dhateng anak kula ing Mandura? Bila kelenggaran menika paduka kekalih kula suwun supados rawuh wonten negaring Mandaraka. Badhe wonten rembak ingkang nedya kula babaraken madyaning kedhaton negaring Mandaraka ingkang sakmangke kula nyuwun udu penemunipun anak-anak kula. Nadyan namung wujudipun anak mantu nanging pangraos kula sampun kula rengku dados dene anak kula piyambak. Mila mboten maneh menawi babakan menika kula aturaken dhateng sinuwun Prabu Duryudana Mandura apa dene sira Karna Kanjeng Rama ndadosaken kagiyat sutaning manahipun ingkang putra Ngastina dene kula nampi nawala suraosipun nawala pirik lenggan maning menika ingkang putra Ngastina katimbalan sowan Rama samangke kaselak nata ling batos ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya kula mangertosi menapa to sababipun paduka Kanjeng Rama nimbali piswanipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana kula mbabarana ingkang sejati ingkang putra dya nganglungaken jangga nilingaken Karna semanten ugi kula Rama mboten kados adat sabenipun teka nganeh-anehi dene paduka paring nawala dhateng ingkang putra ing Mandura pun Baladewa sareng kula buka surasaning nawala ngandhap piyambak wonten tapa astanipun Rama Prabu Mandaraka. Wanjin jing antus kula gelak lampah kula daya-daya prabing negari Mandaraka pengangkaing batos kula mboten wonten sanes kejawi namung ing kalu kula menika sageta mundi dawuh timbalanipun tiyang sepuh kula ing Mandaraka inggih mekaten Rama Prabu tumuntun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa nyadong timbalanipun paduka Kanjeng Rama menggah menapa to sababipun dene janur gunung kadingaren jeng antika Rama Prabu ing Mandaraka nglempakaken sanggaring para putra mantu paduka Rama nadyan ingkang putra Ngawangga semanten ugi kula tadah wadana upami sowan mun kula menika mangke badhe nampi dedukan saking paduka Kanjeng Rama kula mboten badhe selak menawi nampi banjaran lajeng lelabuhan menapa ing sampun kula tindakaken upami kula kedah nampi kewajiban kautus paduka Kanjeng Rama monggo kula aturi paring dawuh
kadawono kulo beto barang ngawat melampai nyeltebih kulo beten badi swolo tertentu tansak mas tuti sabdo topo paduka romo prabing mondoroko romo prabu saryo pati sesembahan kulo hanjra ingkang puspitorum kasiliring samirono mri om sekar kato timbalanipun anak-anak kula mantu anak Prabu Ngastina anak Prabu Duryudana padine anakku Karna ing Awangga kaselak ing batos kepingin enggal midhangetaken menuping badhe kula andharaken madaning pasewakan tumunten sak mangke radi cumeplong manahipun tiyang sepuh kados ingkang Rama Salya ing Mandaraka Rama Prabu kasinggihan mekaten Rama Prabu tumunten kababarna kula menika sampun sepuh kula menika sampun kladuk sepuh. Monggo anggen kula ngasta bahwa pemerintah negari Mandaraka menika sak sedanipun Prabu Mandrapati kula sampun dados nalindra tasih mudha. Tasih mudha kula sampun sinengkuyung dening para kawula lenggah dampar ke Prabuning Mandaraka. Ngantos sepriki kula menika imbanipun sampun kewawoken. Kula menika sampun kewawoken, kula menika sampun kewaregen, kula menika sampun sumboten badhe sulap malih kalian derajat tuwin pangkat menapa menika kadunyan. Kula sampun kewawakan nyawang gelaring jagat, kula sampun kewaregen dadi nalindra menika bungah susah pun kula lakoni, amis bajin kula wis tau nglakoni. Iki. Menawa nalika semanten kula menika ngetan. Dasaripun kula menika nggadahi putra pawestri ingkang sedaya sampun winengku ing kakung inggih menika anak kula Banawati winengku dening anak Prabu Duryudana anak kula Irawati winengku dening anak Prabu Ngastina anak kula Surtikanti winengku dening anak kula mantu ing Awangga inggih menika pun Karna Basusena duwen kula menika nggadahi putra jaler kalih inggih menika pun Burisrawa kaliyan Rukmarata ing kasinggihan mekaten wonten mari damel menapa dening kaduwan ing Rama Prabu paring dawuh nglejah perkawis putra kula nuwun sewu. Negari Mandara ingkang wiyaripun semanten menika kula wau menawi sak mangke kula lengser ke Prabon tumuli kula ambrah mono upami menika. Upami kula menika gandrung kalian ulah kabrahmanan tumunten kula nilar kanalindran. Kula manjing wonten telenging gunung menapa wonten manjing telenging wana tumuli kula ambrah mono. Negari Mandara ingkang semanten wiyaripun menika badhe kula paringaken dhateng sinten? Kula paringaken dhateng sinten? Tangan kula nek kula paringke kali anak kula Rukmarata menika tesih bocah dasaripun wong dadi ratu menika kudu kuat lahir batine kudu iso tumangkar pikire dalaran nalindra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis bajining negara menika wonten kundhake nalindra nggih langkung-langkung menawi kula paringaken dhateng pun Burisrawa upami kula paringaken dhateng Burisrawa kula nuwun sewu apa ora entek alas entek omah Burisrawa menika nuwun sewu tata krama ora duwe unggah-ungguh menika dipun singkur
Ramanipun saben dina namung rupian-rupian seneng-seneng ngujawa. Ngegungake dumeh anak nalinduring Mandaraka. Tumunten tumindakipun boten nama mokal, tumuli gadahi watak adigang, adigung, adiguna. Monggo wangsal wangsul kula emutaken bebasanipun sampun boten kirang-kirangan kula emutaken dhateng pun Guru Srawa. Ewadine nadyan sak kranjang koplak ucape wong tuwa kaya kula niki ora tau dianggo dening si Guru Srawa. Mula kula pasrah. Dumunten wonten prenduling penggali kaduk ingkang rama ing Mandaraka. Negari menika badhe kula prail-prail. Negari menika badhe kula prail-prail. Tegesipun anak kula piyambak ugi pikantuk, anak kula mantu ugi pikantuk. Sumantos samangke kanggo kamuktenipun anak-anak kula wadon ingkang sami gembil kamukten wonten Garing Ngastina Mandura menapa dhewe wonten Garing Awangga. Inggih. Mila anak-anak kula sumantos rawuh wonten negari Mandaraka menika istunipun kula namung badhe nyuwun pamanggih. Kula namung badhe nyuwun pamanggih. Menawi ingkang rama sak mangke sampun samapta ing gati sawiga ing diri lengser keprabon nilar dhateng kadunyan negari Mandaraka tumunten kula ambrahmana upami lho mriki lajeng negari menika kula pasrahaken dhateng anak kula mantu ing Ngastina anak kula mantu ing Mandura tumuli anak kula mantu ing Ngawangga menika etanganipun kados pundi kula nyuwun dawuh mergi raden kula menika sampun sepuh sing jeneng wong tuwa menika adanipun sok ngendelke pengalaman ning nek pintere kalah karo cah enom. Inggih. Mila antawisipun pengalaman kaliyan kepinteran menika kedadipun dadosaken setunggal. Kula sampun gadhahi pengalaman, anak-anak kula mantu nalindra muda-muda menika kula suwun supados kudu penemu babagan perkawis menika kula nyuwun dipun pernahaken. Kula nyuwun dipun pernahaken. Menawa sampun leres kula menika matur kados mekaten lan gadhahi pemanggi kados menapet mekaten menapa tasih kapetang lepat nggih kula nyuwun dawuh siang pantara ratri hamung cipta pukulun ong tanono liwan taheji milo katur kang cundo mane dewaning sun ing nunamit pasang kaliman tabi tinebine ing lodene demawang tawang tuwak Rama Prabu. Anakku lho ing mandur wonten dawuh menapa nggih. Lho nuwun pangapunten ten. Ora dikejut ora sing manahipun ing putra ing mandur pun Baladewa. Dene mekaten ya sing pangandika paduka. Mboten kanthi kanyono-nyono. Mongke ing gumana musik wonten manahipun ing putra ing mandur. Ing putra katimbalan sowan wonten Garing Mandaraka menika alit-alitipun negari menika katrak ladu batang pinurih dadi ajaing rempun tegesipun wonten alindra ing badhe anjung kang kawibawanipun Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka. Bangga kali negari Mandaraka ketaman ribet awit saking polaing para nayaka lan para punggawa. Nanging jebul mboten nyana babar wisen. Bilih mekaten ya sing pangandika Paduka Rama Prabu ngrembak perkawis waris negari Mandaraka. Lulun pangapunten Rama. Menawi Paduka Rama Prabu paring dawuh mekaten kula ingkang putra mantu ingkang sepisanan badhe muncul atur. Kula mboten cocok, kula mboten matuk, tuwin goten gathuk. Dasaripun kedamawi dasar lho nggih. Sampun ngantos paring mangandikan menika namung waton paring mangandikan ning paring mangandikan sing nganggo waton. Dasaripun menapa? Niki rembuke wong tuwa. Anak kula ing Mandura mboten rembakan kaliyan Alindra. Sak sesaminipun yuswanipun utawi sak barakan. Nanging panjenengan rembakan kaliyan tiyang sepuh.
dasaripun menapa? Dasaripun wonten. Cobi kula nyuwun dawuh. Dasaripun anak kula ing Mandura paring dawuh mekaten dasaripun nuwun mampunten. Menawi katitik priksa saking blegering lahir Rama Prabu mereka tasih ketingal gagah pideksa. Angka kalih dereng kladuk yuswa, tegesipun dereng pikun. Monggo nyatanipun tiyang ngasta bahwa pemerintah negari mereka menawi tasih tu mangkar budinipun tasih rasa ngumrembyahaken asta jangkahaken suku mereka tasih menang asta bahwa pemerintahan. Nuwun pangapunten. Rama mereka tasih katingal muda. Rama Prabu mereka nadyan sepuh nanging kula waspaosaken tuwin kula taliti bab otot bebayunipun lan prabita kelawan ingkang putra ing Mandura. Bila menawi paduka Rama Prabu ngrembak perkawis menika kula mboten cocok, kula mboten mathuk. Nuwun sewu nggih. Tiyang gesang wonten ing alam Padang menika ingkang ngraosaken awakipun piyambak. Nadyan tiyang sanes menika sami nyebat, "Wolah salya kae iki wis tuwa ning ketok gagah. Salya kae wis tuwa, wah pasuryane mundhak mencorong lan sanes-sanesipun menika namung panggerbanipun tiyang sanes. Ning sing isa ngrasake perkara kula niku wis tuwa apa durung, perkara kula niku wis ringkih apa durung menika namung awakipun piyambak. Panjenengan ora iso ngrasake salya, semanten iki kula ora iso ngrasake anak Prabu Mandura. Menika sampun pirsti dhateng kudrating Wang Manasa. Monggo raos kula menika sampun keladuk yuswa. Paningal kula sampun boten cetha, ucap kula sok kepleset-pleset klera-kleru. Sukunipun ing Rama ing Mandaraka menika menawi kinarya jumangkah menika estunipun sampun boten kiyat nanging gandheng kula menika boten kepengin dipun wastani Nalindra sing ringkih mula pendak-pendak dipirsani piyai akeh kula kuat-kuatke nggih kula kuat-kuatke ning isa ngrasake ming salya angka kalih wong gesang wonten ing alam Padang menika namung telung perkawis lair netepi kewajiban mati cekap ngaten kemawon boten wonten sanesipun. Lahir salya sampun nglairaken wonten ing jagat tegesipun kula sampun nglampahi tataran ing kangka setunggal angka loro netepi kewajiban kula wis dadi ratu sing apik kula wis dadi ratu sing becik negara Mandaraka katon tentrem negara Mandaraka katon makmur kawulane padha sayuk rukun tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyane angka loro negara Mandaraka menika dereng nate ketekan mungsuh negara Mandaraka menika dereng nate ketekan mungsuh mbuh mungsuh saka njaba utawa mungsuh ingkang bakal ngrogoti negara Mandaraka menika sami mboten wantun tegesipun kula sampun dados nalindra ingkang sae upami wonten kula mesti saged ngrampungi perkawis menika kanthi tuntas. Anak-anak kula wis mentas kabeh. Anak kula Irawati wis winengku garwa panjenengan, anak kula Surti kanthi winengku garwa anak kula Karna, anak kula Banuwati winengku garwa pun anak Prabu Duryudana. Nek anak lanang kuwi tumrap salya kula mesti mulang karo anak kula lanang aja gampang semindi marang panguasaning wong tuwa ning kulinakno bebodro dhewe. Sampun jangkep to? Sampun jangkep. Dados dinten sak mangke kula menika namung menggalihaken dhateng awak kula piyambak uripe salya kuwi sak teruse kepiye? Kula namung pados kepengin pados sangu kinarya sowan dhateng panguwasaning dat kamurweng dat nek wis entuk sangu sing cukup tumuli kula pasrah ngenteni jidaring pasti pantine salya menika yo manut karo panguwasaning Gusti Ngakarya jagat ning sak durunge kula menika ninggal jagat apa-apa wis temata negara wis temata kabeh wis katon kepenak disawang lek kula sowan ngersaning Gusti mangke upami titi wancine wis nekani niku ora kesandung-sandung ora kesrimpet-srimpet lakune. Mila bab menika panjenengan sampun ngantos nduwa. Namung kula suwun niku pratikelipun bab negari menika kedahipun kados pundi? Rama Prabu wonten dawuh. Kula nuwun sewu. Kula badhe nyuwun pirsa dhateng Rama Prabu. Menapa pangripun badhe merail-merail negari Mandaraka menika tumrapipun paduka wancara Rama Prabu kedah adil ing samukawisipun kudu adil. Menawi mboten adil sampun ngantos kula menika dipun sebut nalindra ing kemban cinde ban jiladan. Menawi kedah adil mesthipun putra paduka menika mboten namung menika. Kejawi kadang kula Yayi Rukmara kula Yayi Brisrawa. Nanging estunipun ugi wonten ingkang gadhahi hak tumraping warisan negari Mandaraka. Mangriye. Sinten nggih? Sinten ingkang gadhahi hak tumraping negari Mandaraka? Nuwun pamunten. Kadang kula ing sawujajar pun bumi rawu. Inggih menika pun kula sedewa. Menapa Rama Prabu mboten welas? Menapa Rama Prabu mboten nggadahi raos tresna asih dhateng Maja Paduka? Jernyatanipun kula sedewa menika wiwit lahir sampun tinilar dening tiyang sepuhipun.
Tiang sepuhipun sami sedo, Sudarmanipun binanjut ring panguasaning dewa, tumuli ibunipun sedo kunduran, tegesipun lari kalih menika lolo. Lari kalih menika lolo. Wiwit cilik dimong karo Pandhawa, karo kakange telu, Puntadewa Werkudara lan Janaka. Menapa Rama Prabu boten wonten merendra raosipun badhe marengaken boten ketang sekedhik. Negari ing Mandaraka dhateng kang putra pun Nekula Sedewa, Rama Prabu. Punapa ta mirang ingsun Raden Mas Pogong Mijil tanpa karya sangkang rinemekan Gusti Gelung Rino saksekarnya Ya jagat pangestu ngurunggir matur nuwun. Jangan diko anakku lho yang mandurung yang mutakan dateng yang ngeromo yang Mandaraka nadian persasat kaya cina coking bojro lungit ngantos sepriki ngantos kulo mboten kemutan dateng anak-anak kulo piambak mongko menika kulit daging kulo menika kulit daging kulo kulo kelingan jaman naliko nalin during ngestino binandut ring panguasaning dewa tumuli adi kulo madrim nalika semanten sedo kunduran Nekula Sedewa nalika semanten kulo gendong tumunten ate kulo janji ngger kowe dadi bocah lolo kowe bayi wis ditinggal bapakmu wis ditinggal mbokmu seksenono jagat saisine yang nganti sesuk kowe dewasa Negara Mandaraka ora ketang sithik kowe kudu melu ngrasakake kamukten. Aduh. Anak Prabu Mandura matur nuwun. Matur nuwun. Dene jengan dika ngemutaken dhateng ing Rama ing Mandaraka. Malah sak mangke cetha bilih kula tetepaken anak kula Nekula Sedewa ugi kedah pikantuk mboten ketang sekedhik inggih menika negari ing Mandaraka. Nuwun sewu Rama Prabu. Anak kula ing Ngastina wonten dawuh. Sewu-sewu kalawatanipun ingkang putra Tadawadana. Menawi mekaten caranipun tegesipun Kanjeng Rama Prabu menika nerak macak nerajang perbatang. Liripun nuwun sewu setunggal. Menika sanes turas paduka Rama Prabu angka kalih menika atmajanipun ingkang rayi. Inggih menika pun Kanjeng Bibi Madrim. Mesthinipun turas wanita menika mboten gadhahi hak tumrap negari Mandaraka. Menawi jengandika Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka paring dawuh mekaten tegesipun negari Mandaraka menika mangke badhe bibrah tatananipun mboten badhe sami pitados dhateng pangwaosipun negari Mandaraka. Kula mboten mathuk, kula mboten sarujuk, kula mboten cocok menawi jengandika Rama Prabu paring dawuh mekaten. Nuwun sewu, Yai. Nuwun sewu. Sewu-sewu kalampatanipun ing Rama Tadawadana. Nanging menawi mekaten menika caranipun sak mangke paduka Yai Prabu menika badhe inggih menika jlomprongaken dhateng asmanipun ing Rama piyambak. Dateng juranging kanistan tegesipun satunggaling nalindra ingkang boten saged ngugemi dhateng menapa ing sampun dipun sumpahaken monggo nyatanipun Kanjeng Rama Prabu menika sampun paring dawuh boten ketang sekedhik nakula sadewa ugi badhe pikantuk laladan negari Mandaraka nyuwun pangapunten langkung sae nerak dhateng menapa ing sampun dipun sabdaaken menapa nerak dhateng pranataning praja kula kinten sedaya dereng saged midhangetaken lan dereng saged ngawruhi babagan upatanipun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Akhiripun sampun nate paring sepata bilih Nekula Sedewa ugi pikantuk laladan negari Mandaraka. Tumrap kula saenipun babagan menika dipun jabel. Ning cara kula jengandika Rama Prabu tetep mboten maringaken negari dhateng pun Nekula Sedewa menika langkung prayogi. Nuwun sewu. Menawi mekaten menika mangke
upami para kawula mboten saged midhangetaken upatanipun Kanjeng Prabu Salya, nanging Rama Prabu badhe pikantuk denda saking dewa. Mangka nyatanipun Kanjeng Rama Prabu menika badhe pados margi kasampurnan ingkang sejati. Inggih menika mlebur dhateng sedaya dosa tuwin tumindak ingkang sae kinaryo sangu anggenipun badhe murup wonten ing kasedan jati upami sak mangke sampun titi wanci badhe mapan wonten ing luka boko. Nyuwun pangapunten. Menawi cara kula hawulung entuk dendaning jawata tinimbang entuk dendaning kawula. Nek entuk dendaning kawula menika badhe dipun sipati dhateng sinten kemawon. Nggih entuk dendaning jawata sapa sing ngerti jer menungsane wis mudhar. Tumrap kula mboten dados sabab menawi cara kula sak mangke kula sedaya menika mboten gadhahi hak warisan tumraping negari Mandaraka. Kula nuwun sewu nggih. Ingkang sekawit kula mboten pikantuk urun rembak namung tumrap kula kok menika kula perlu udu penemu. Ya, sengguni. Ning sing apik-apik wae ya sengguni. Nggih, nggih. Mugi-mugi dalu menika saged sae. Menapa sang kulatraken dhateng patuka Gusti kula ingkang sinuwun. Penemu piye? Miturut kula menapa dipun ngendikaken anak Prabu Ngastina menika leres. Jeng andika nguncati sumpah menika badhe pikantuk dendaning dewa. Ning nek jeng andika menika kula nuwun sewu. Nguncati dhateng menapa sampun paduka ngendikaken menika kula nuwun sewu badhe pikantuk dendaning para kawula. Dipun anggep menika nalindra ban cindhimban siladan. Menawi cara kula aluwung nguncati sumpah menika cara kula luwih tentrem luwih hayem perkara sesuk kudu disaur nggone wis ngoncati sumpah srana kudu nanggung apa ingkang wis dilakoni menika perkawisipun kalian para jawata urusan kali dewa niku tumrap kula luwih enteng tinimbang urusan karo kawula. Nek kawula menika urusane karo kawula menika isih ngrasake sastra wirang ning nek karo dewa niku sinten sing ngertos mila sumpah ing sampun paduka ucapaken nalika angemban dhateng menadene kula sedaya nalika tasih jejabang rumiyin menawi saking pamrayogi kula dipun terake mawon sinuwun sampun ngantos dipun leksanani menika langkung prayogi sinten ingkang ngertos mumpung ingkang sami mireng namung sedaya ingkang sami lenggah wonten ing Datulaya mboten ngantos dumugi jawining parepatan menawi ngantos dumugi jawining parepatan menika langkung bebayani lho sinuwun sikra-sikra yen permana kanca sikra raken awang sesongko ong nalindra mbek marwa sing sang mangyat kurta kota kaping mangyat kurta kota paping ngirika sang binarwasa Iri ko sang binar waso ing ong ong si cemat jaring pasi wakan nalik ko sama temen jangan takan mani hari punerki orang pati hari yo sengguniti nampi noto yang mondoro ko Prabu Salya Bantos akan legeg penggaling sanoto Prabu Salya ngerenggai kanyut nung ke wardu kanyut ujari wagan dan wardu jari wakan cok nginang ngedurung abang ngedurung manding jasaling bertolok kasaru geger jopo yang ngarso tangping muri osi bana bunamu apa tuh kan dati tarunani orang umatan rumah orang ke gajah medon suka wandilan kejawi namung suwani pun utusan saya negari ngamarto nenggi abdi kinase negari ngamarto yang kenyerpepe nyerpepe pindo soto matarang anak karyo cingak kang samyong bulan jagat wajisan ngubut orang wayang pul jagat wila dal gawi kaget ora panglingi kira petruk sowan nonin goro Mandaraka lah kok janur gunung kati ngaren pono kawan sowan nonin goro Mandaraka petruk podo larjo sakrap taniro pono kawan nyon mangapunten nun amit masang kaliman tabi itu nebin ini loh duni jumawain tawang tuwang sinuun linepat noin tulak manung lakar kaleresan kula abdi panjenengan pun Petruk. Nadyan awis-awis kula sowan wonten negari Mandaraka, namung dinten menika kula perlokaken sowan wonten negari Mandaraka. Kemareng kula ngaturaken sembah sumong kemeng mahabekti kula kunjuk sinuwun. Iya, iya. Wis ndak tumpah karya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestuning sun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning ngasantosan paring maestu paduka mawakuna kabagyaning gesang kula sinuwun. Ora antaraning kowe karo Bagong kok lete suwe men
apa mangkate ora bareng sareng. Lah kok kowe wis sowan lecak Untara Bagong kok lagi sowan kuwi kaya wong ora rukun, anake Semar padha-padha putra Semar kok ora rukun. Mboten, kula rukun tetepan. Tetepan nunggal dados tunggal. Lah kok Bagong le sowan keri. Endi, Gong? Kleru anjungan sebelah ya aku. Ceniningan kok kowe ora. Bareng tekan kono lho kok nyenyet aku. Pun sing negara Mandaraka ta. Bagong Pandhararjo sak praptamu. Pangantunipun siwun Prabu Salya tansah pinayunganing kawidadan nering sambikala sowan kula tebih sakung rubeda. Kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepada paduka. Jagat Dewa Bathara ngatasipun kawan kok tembunge gawe marem. Mengaten inggih. Pangestuku tampan ana. Kula pundi engko jimat paribeh dayan ana ing kasantosan. Karepku nek sowan ngono kuwi lho Gong, omongane ora ting plethot lancar ketok nek anake Semar. Pangestumu wis sinau. Ha iya. Pono kawan Bagong, pono kawan Petruk Pandhararjo. Lho, sing dimatke aku sik ta, Tru. Pangestunipun Ndara Duryudana wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestunipun Sinuwun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Yo Petruk tak tumpu. Pangestuku tambah nono. Kula pun dienggo jimat paripe. Nono nggih, kula pun dienggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Petruk kandung kula mundur arjo sampun tamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Pangestuku tambah nono Petruk, kula pun dienggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Ponokan Bagong Pandhararjo sak pramtamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Yo yo. Tak tampa pangestu tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Petruk Kanthong Bolong Pandhararjo. Sinuwun Karna Basusena ing Awangga wilujeng bekti kula kunjung. Yo yo Petruk, tak tampa pangestu tampan ana Petruk. Nun nggih sanget anggen kawulin dadosaken jimat. Ponokan Bagong Pandhararjo sak pramtamu. Pangestunipun Ndara Karna Basusena. Wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya, Bagong. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayana ana ing kasantosan amawa ana kabagyaning gesang kula. Petru, wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget. Sowan mongko tanpa tinimbalan gage. Yen pancen saka karepmu dhewe, kowe matura wigatine apa? Yen diutus bapakmu, bapakmu duwe perlu apa? Nanging yen to kowe diutus saka denmu Pandhawa. Pandhawa duwe atur apa kelawan aku ing nalindring Mandaraka Petruk. Matur sembah nuwun sinuwun. Kemareng kula ngaturaken tebah siti sekul binung kling kula nglapa. Ampun ta mbok pilih wonten tempatku langgen kula mujo atur sepaduka Sang Nata. Iya iya Petruk ora dadi ngopo. Ing angka kalih sowan kula ngersa paduka sinuwun Prabu Salya menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening pepundhen Pandhawa. Duka kula niku ya bingung ing ngatasipun sinuwun Prabu Darma Kusuma nika kadangipun kathah Ndara Werkudara, Ndara Janaka ning kok sing diutus kula. Kok sing diutus kula niku terus kula rumangsa digunakake dening Ndara-ndara Pandhawa. Mula nek kula selaki kok kaya ora prayoga. Tumuli kula bidal lumarap sowan dhateng garing Mandaraka. Dadi sing ngutus sira kuwi anak Prabu Ngamarta sanes. Lho tembungmu piye Petruk? Panci kula menika bidal saking negari Ngamarta. Ning kula menika mboten dipun utus sinuwun Prabu Darma Kusuma, nanging kula menika dipun utus rayine sinuwun Prabu Darma Kusuma inggih menika Ndara Nekula Ndara Sedewa. Lho. Anakku Nekula Sedewa utusan kelawan sira Petruk nggih. Merga sareng kula nyuwun pirsa, lah kok kula den, kok kula sing didhawuhi supados wonten ing Ngara Mandaraka. Terus Ndara Nekula Sedewa paring dawuh, "Lah sapa ta Truk wong aku ki tiba ragil. Nek aku kongkonan ayaka, mengko ndak perkara iki ngabar tekan ndi-ndi papan, mula kowe sing iso primpen nyimpen wadi iki, kowe tak utus ngersaning Kanjeng Wa Prabu Mandaraka, kowe matura apa sing tak weling?" Ngaten niku. "Anakku Nekula Sedewa weling apa karo kowe? Lan bakal matur apa?" "Nuwun sewu. Duka saking sinten kula dhewe ya ora dong. Ning kok Ndara Nekula Sedewa niku prisa. Prisa nalika sinuwun Mandaraka tautate ngucap sumpah. Kadya Ndara Nekula Sedewa menika tasih bayi tu nalika semanten tinlaring kang ibu Dewi Madrim kali sinuwun Prabu Pandhu
bocah niku dadi bocah lolo utawa kasarane bocah yatim piatu. Iya, Petruk. Nganti sepriki wis iso mukti ngawi bawa niku mergo dimuktai karo kadang-kadange tuwa Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka. Truk, kowe tak jaluk gelem mbantu aku ya, Truk. Iwang-iwang ana aku, kowe nyawango aku. Sapa sing arep tak percaya liyane para panakawan. Madeg ati kula. Nyawang Ndarana kula Sedewa niku pasuryane abin ya. Le matur groyok-groyok, le ngendika groyok-groyok. Ketok banget nek arep nangis, matura. Kanjeng Wae Mandaraka, aku mung pengen nagih janji kalian pengendikane sing wis tau kawiyos. Aja nganti dilalekke, nek kula Sedewa aja dikiwakke, nek kula Sedewa aja dikuwalonke. Mergo kabar iki aku ngerti. Nek putra-putra mantu ditimbali rawuh ana ing Mandaraka. Kaka Prabu Duryudana, Kaka Prabu Baladewa, Kaka Prabu Karna ing Awangga katimbalan sowan. Kanjeng Wae Mandaraka bakal paring ora ketang sithik-sithik kamukten negara ing Mandaraka. Lah mula kowe sowano, tanjihno. Tanjihno marang Sinuhun Prabu Mandaraka, Kanjeng Wae Prabu Mandaraka, kahanane Kula Sedewa iki piye? Ngaten niku. Kula ya melas. Ning niki ya resiko. Mergo nek nganti mireng Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Puntadewa panjenengan prisa ta watake Ndara Werkudara watake Ndara Janaka mesti duka. Wah. Nek kula ming mukti kok ngemis-ngemis kaya kakange kuwi ora sembodo. Mesti ngonten niku. Janaka nggih ngonten niku wong lune ndelok Ndara Janaka suwe watake ngonten niku. Nek kula Sedewa ming arep mukti kok dadak njaluk Kanjeng Wae Mandaraka apa kakang-kakangmu ora iso muktekke. Kowe tegese ngias karo kakang-kakangmu, ngilani dadane karo kakang-kakangmu. Ayo, yen kowe ora gelem manut karo wong tuwa, minggat to aku ora sudi nyawang rerupanmu sing kaya ngono. Niku Ndara Janaka pambegane kaya ngoten niku. Mula niki aja nganti kawiyos dening sinten kemawon. Kula matur sinambi Prabu Saryapati ing Mandaraka, kula nyuwun keterangan. Nek pun pikantuk keterangan kula ajeng wangsul Ndara nekula entuk pinten meter. Malah niki diweling sisan kon sak sertifikate ya to Kang. Heeh. Nek ora ngono ndak mung apus-apus tok saiki nek ora mung nyoto didelok upamane Sinuwun Prabu Mandura paring lahan Mandaraka sak cuwil apa sak propinane ning kudu di sertifikate nya. Petruk iki aturno anakku Nekula Sedewa iki lemah iki kon dadi darbeke Nekula Sedewa. Wandire sertifikat iki men digajekke Bagong. Biasane ngono kuwi nek omong. Wis ngomong sapa? Aku ngono. Kuwi nek omong senengane ora. Ora mungkin Ndara Salya kok menehi sertifikat karo kowe. Mbok menawa butuh dit? Lho. Ndara Salya kok butuh dit iki butuh dit kuwi apa iki ratu e, Kang? Ratu ki sosok ya kekurangan lho. Ora ana ratu ki malah wong sugih-sugih ngono kadang ora sok kebingungan golek dit. Nek kaya dhewe iki malah kepenak kere ngene wis ra gagas, waton iso gaglak wis penak uripe. Heeh. Matur mawon atur kula menawi dipun paringi utawa atur kula menika katampi matur sembah nuwun, nanging menawi boten sebab saking menapa kula nyuwun dasaripun menapa panjenengan padha karo ngoncaki sumpah sing wis dikendhikake dhewe niku mboten apik. Cekam semanten atur kula menawi wonten lepat diagung pangaksama sinuwun. Kula nyuwun pangapunten nyadhong dawuh timbalanipun Sinuwun Prabu Saryapati ing Mandaraka jagat dewa panuwun ana Prabu Mandura wonten dawuh kawontenan kados mekaten menika kula nyuwun ugi pertekelipun jenengan dipun anak Prabu Mandura ingkang kapitang anak kula mantu ingkang sepuh piyambak Rama menika margi ingkang langkung prayogi gandheng samangkin kula Sedewa sampun utusan kalian Petruk Kanthong Bolong kula tri nglegani dhateng manahipun rayi kula kekalihipun kula Sedewa panjenengan paduka anyar Rama kedah paring mboten kitang sekedhik. Inggih menika laladan negari Mandaraka. Sageta kinarya mukti kadang kula punika Sedewa. Samangke menawi jengan niku mboten peparing, wah, kula nuwun pamapunten. Setunggal damel gelo manahipun putra Nekula Sedewa angka kalih. Dewa tertentu badhe midhanget menapa ing sampun paduka ngendikaaken. Dene nalindring Mandaraka lincat dhateng prasapanipun piyambak. Ih, menika gampil. Anak kula Ngastina mboten dawuh. Petruk sowan monggo nyuwun keterangan dipuntus dhateng pun Nekula Sedewa babagan negaring Mandaraka kula ingkang badhe paring wangsulan dalan Petruk Kanthong Bolong Rama Prabu. Caca muntap lir kina tap duka yayasinipe. Petruk kocak mundhar antir. I
Kitab nyomangolon joko adhanani rombaranang ing om Pedro lu nyuwun mampunten menika sinuwun Ngastina. Yo kok nyuwun mampunten ngat jumeneng wonten ngajengan kula. Ha kuwi ingkang bakal meneh mangsulan karo kowe babakan Nekulo Setiwo kare kepengin ngrengku negara Mandaraka ora ketang sithik kudu njaluk warisan negara Mandaraka. Oh nggih. Lah kok mboten Kanjeng Sinuwun Sayawati? Aku iki menawa dadi batal wakile. Kok mboten putra mantu sing sepuh piyambak kok malah putra mantu sing nomor nem piyambak mriku dados pundi? Ora usah cerewet budaya aku gelem. Aku sing mangsuli kowe ora gelem nopo ucape Duryudana ora sok tatapa. Wala keras iki kok. Aku malah kaya ngene. Wis nek kuwi sing wangsulan cetha dadi masalah, Truk, yakin. Asli wis tak arep kowe nganggo pawadan Ndara Nekula Sedewa niku wong lolo, Ndara Nekula Sedewa niku wong ora duwe bapa, wong ora duwe ibu. Nek nek mungsu ratu siji iki wis tenan, wis pait, Truk. Iki ra dirasa kamanungsan kok. Iki nyumbang yatim piatu ya ora tau. Ngekeki wong sing ora tau, ora iso mangan ya ora tau, ora iso nyandang ya ora tau. Sugih sugih ya sugih mergo cethil kuwi kok. Gong, lambene iki sing apik ora. Ora apa-apa krungu mbok ben wong nyoto. Aku ki nek omong nek nyoto ora masalah dirungokke karo sing tak unekke iki. Nek nesu, nesu ah tandangane. Tandangi piye? Maksude ya tak tandangane karo kowe bareng. Lho kok karo. Kok karo aku bareng iki aku ora wani kok. Walah piye ya berarti aku ora usah omongan. Ora usah omongan ora bedro. Nun. Aku menjak guneman karo kowe. Nggih, kersanipun kowe bali. Bali pripun? Kondo karo Nekula Setiwa. Kondo pripun? Yen to Nekula Setiwa ora bakal entuk kanan negara Mandaraka. Mergo kudu nyawang karang kahanane, dheweke dudu putrane Nalindring Mandaraka. Angga loro dheweke amung putrane kadange Nalindring Mandaraka. Tegese ora entuk babagan negara Mandaraka. Mula kowe bali, ora usah dadak wani karo Sinuwun Prabu Salyapati apa meneh kowe nyentulane rembuke Duryudana. Kowe bali. Ora usah melu-melu perkara iki, kowe bali yo. Oh nggih, nggih nek ngoten kula tak wangsul. Nyuwun pamit madhal pasilan, kula tak masuk ngantosipun Prabu utawa matur sanipun Ndara Nekula Setiwa, nek napa sing digendhekake Ndara Ngastina menika minangka badal wakile Sinuwun Prabu Salyapati. Yo. Yen Nekula Setiwa ora trima, ora duarep karo Duryudana. Nun nggih, nyuwun pamit jenuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bagong isih nang kene. Isih ana perlu e. Ana perlu apa? Petruk iki pancen tak pikir-pikir ketok enak omongan pinter ning jireh wonge. Ora wani tanggung jawab. Nek nganti Petruk niku mengke matur kali Ndara Nekula Sedewa, Ndara Nekula Sedewa ora bakal wani sowan mriki. Ndara Nekula Sedewa niku siji wong cringos. Loro Ndara Nekula Sedewa niku ora ndiat njaluk menggenahke sebabe Prabu Salya wis kebacut sumpah biyen tau arep menehi negara Mandaraka ora ketang mung cusak cuwil, ora ketang mung sithik. Mula nek Petruk wangsul nika mergo Petruk wis judheg pikirane ora iso mikir, ora iso wangsulan karo Sinuwun Prabu Duryudana. Kowe arep ngopo? Kula ajeng genahke. Genahke perkara apa? Niki wau. Wis tak newe wangsulan. Nuwun sewu, Mandaraka niku sing kagungan sapa? Mandaraka sing kagungan Kanjeng Rama Prabu Salya, sing duwe hak menehi jawaban ning Prabu Salya. Sampeyan ora duwe hak menehi jawaban kali kula. Wong sing duwe wae meneng wae kok sampeyan rewel niku pripun? Lah, ketoke wong kaya ngene kok bener anu lho. Edan kok bener, bener S1. Lho. Sarjana Durjana. Durjana maling ngono lho. Sarjana apa ora? Aku sing minangka dadi padal wakil. Ora ana ndum warisan kok wakil-wakilan ki ora ana sing jeneng tanda tangane kudu asli kok, Mas. Sa ora-orane cap jempol kuwi kudu asli kok wakil. Ha sampeyan nek pancen wakil terus niki pripun nek diwakil kabeh? Ora iso. Sinuwun Prabu Salya sing duwe hak. Wong kae Bagong nek ora sing wangsulan Prabu Salya ning paring pangandikan Prabu Salya, aja kok kon metu. Ora gelem kula ajeng metu saka negara Mandaraka. Petruk wis bali. Kajenge Petruk mulih ya men.
Petro mulai ra entuk gawe ming netangis karo Nandara Nakula Sedewa. Semanten ngersani Ndara Nakula Sedewa. Ndara niki kula entuk wangsulan saking Prabu Duryudana kahanane kaya ngeten. Wong loro nika ming nangis, satriya ora duwe bapak, ora duwe simbok. Arep sambat ro kakane malah didukani, anane ming do rangkul-rangkulan nangis, mbangane Bagong ro, Ndara kula do nangis, luwung Bagong sing kudu iso nentrenke atine Ndara kula. Jagat Iwo Bathara Paman. Wonten dawuh. Pripun? Pancen cah siji niku pekok tenan. Nggih, sanggris gelem omongan kok malah ngungkuli sapa-sapa. Ora usah trewet ni. Rasa melu, apa meneh kowe sengkune kowe iki ora duwe hak melu pertemuan kaya ngene iki. Iki pertemuane bapak karo anak sing ngandung warisan. Kowe kok nyela-nyela, kowe iki ora nang negarane dhewe, ora nang negarane wong liya mesti mbebutek kahanan negara kowe. Paman, ngenten dawuh badhe wangsulan majeng mriki. Sampun mboten mawon. Ndak malah kewirangan nggir, malah ngrekoso urip kula. Kowe kudu lunga. Mboten, mboten ajeng lunga. Bagus. Wonten dawuh. Yen ora lunga tekesi kowe wani karo Duryudana. Lho, nuwun sewu, kula nek ora marahi. Kula nek diwarahi niku nek upama kula landhesane siji bener, niku ambok karo sapa-sapa kula ora wedi. Nah niku, patokan kula mung ngoten kok sinuwun. Tur kula teng mriki nggih bener wong sing duwe negara dudu sampeyan kok sampeyan sing paring dawuh, sampeyan sing mangsuli. Emoh. Kula ya bener, merga kula kepengin midhanget sabdanipun Prabu Salya Pating Mandraguna. Mandaraka. Mandaraka. Saking mempeng kowe kleru. Aku anake mantu, luwe-luwe anake mantu. Ngono ta? Nek kowe ora ngepek anake Prabu Salya, kowe ya dudu anak mantu, kowe ya dudu sapa-sapa. Sing duwe hak ming Prabu Salya. Yayi. Bagong menika nadanipun menapak-menapaken dasaripun leres. Panjenengan wayahe pawadan menapa-menapa tartentu kawon, tartentu kawon. Mila kula aturi ngawon, timbangane mangke panjenengan malah kewilangan. Yayi, menapa dipun ngendi? Aturaken Bagong menika cocok tuwin leres. Jagat Dewa Bathara. Lagi iki Duryudana kalah omongan karo kere. Mula aja sok ngina karo kere, giri lusi jalma tan kena kinira ya. Wujute kaya ngene iki ning aja disawang wujute. Ah, iki lagi arep kondiang aku. Di streaming to iki padahal wong akeh do ngerti nek Duryudana kalah adu argumen karo Bagong. Argumen ki apa? Argumen niku napa? Mbah. Aku ki iso omong ora iso jelaske. Bisa maca ning koran-koran kae. Malah kewirangan. Mungsuh Bagong ora iso nanduki omongane Bagong. Paman dos pun dipun lenggah mawon ingkang sekeca. Kajenge anak Prabu Salya ingkang paring dawuh nuwun sewu sinuwun Salya ingkang paring dawuh. Bagong, wonten dawuh. Aku durung iso menehi keterangan sing gumathok. Sampeyan ampun melu-melu lho. Sampeyan aja melu-melu Prabu Duryudana lho, duwe adek-adek lho. Ratu nek ra diadek-adek mung rubo-rubo gedhang. Sing kene ambruk rono sampean ambruk rono, sing kene ambruk mrene sampean ambruk mrene. Nggo ngopo gunane dadi ratu? Kudu duwe penemu dhewe. Babakan Ndara Nakula Sedewa niki sampean kudu iso nengahi ora mesak penake dhewe. Ndur aku kok ngomong piye? Lho, la piye biasane omong kok kono omong piye? Angge omong biasane pripun? Aku durung iso nengahi, pikiranku isih bunek. Aku kudu piye kelawan anakku Nakula Sedewa. Monggo aku wis kebacut sumpah. Ah monggo sampean aja nglintati nglincati sumpah sampean monggo. Aja maringi kali Ndara Nakula Sedewa niku ya langkung apik, luwe becik. Mbangane sampean ratu dunekke blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sintik. Omongane ra iso digoceki. Nek cara kula malah isin. Ya wis. Yen ngene kowe mengko nusula Petruk nggih. Balya ning kasatriyan sawujajar bumi Latawu nggih. Yen to apa ingeng ature anakku Nakula Sedewa lagi ndak pikir ning aja kuwatir mesti aku menehi sarta peparing karo anakku Nakula Sedewa. Nah ngono ngono lho dadi ketok tentrem kahanane ngoten mawon malah prayogi ngoten mawon kula nek ngoten kula nyuwun pamit ya ora ketang durung ana keterangan sing gumathok nek wis ana trontong-trontong sulake pepadhang ya sampun nggih sinuwun ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngono nggih matur sembah nuwun sinuwun Duryudana kula nyuwun pamit. Ora caturan karo dapurmu. Ora caturan ya wis. Aku ora caturan karo kowe ya ora apa-apa. Aku bali ya seng. Kurang ajar ta.
Aku ki Patih kok mung disengseng. Patih mambu kok. Mula jenenge Sengkuni. Iya iya sing ati-ati Bagong. Ya ngono wae penake nang kono. Iya iya wis ora kurang kepenak. Sinun Mandra lho nyuwun mawon nggih. Yo sing ati-ati Bagong. Nyuwun pangestu mugi-mugi kula iso madangke kahanan iki kalih Ndara Nakula Sedewa. Yo sing ati-ati. Ndara Karna kula nyuwun pamit. Yo Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun cekap semanten. Ini datu satur kuno menawi wonten lepatipun nyuwun pangasami kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Den? Opo? Niku hartane arep dawah. Endi? Niku semampir teng Gensak. Niki kula openane ndak malah tiba. Lah, malah dijukuk dhewe to. Ora apa-apa, ngeten mawon nyuwun pamit bareng. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Bagong. Astina Maha Prabu Duryudana alon ngandika alon ngandika dhaharining sun oh dhaharining sun Werkudara den kaparan anak mantu yang ngestino ketinggal gorek lenggai pun tuh mulai majeng ngersani pun yang romeng mandoro kok Romo Prabu dinten samangke merawai penjenengan Tasik ditados kalian ingkang putra yang ngestino pun Duryudana lan kula menika sampun Tasik dipun anggap putra mantu rampunganipun perkawis Nakula Sedewa menika mugi kapasrahno wonten tanganipun ingkang putra yang ngestino menawi boten paduka paringaken dhateng ingkang putra Ngastina babar pisan kula blakutang terus terang kula boten badhe nampi negari Mandaraka nadyan amung sapra dikanggosa kalih sane Mbathara wayah tur jagat. Eh Ratan. Lah kota siku merangsang kados mekaten penggalipun Yai Prabu Ngastina. Nggih, kula pasrah katentremaning negari Mandaraka. Kula apal kaliyan watak wantunipun anak kula mantu Ngastina. Tan wandi namung badhe ngubar mawi peperangan negari Mandaraka badhe nyegat dhateng lampahipun Petruk menapa dene Bagong. Lan badhe dipun kroyok dening Sata Kurawa. Menika adat lupiyan ingkang sampun boten sagedipun ewahi. Kula ingkang badhe njagi dhateng kawontenanipun Petruk kaliyan Bagong namung sampun ngantos dados regejegan lho nggih kula sampun sepuh Rama pitangan tartemtu dawah wonten ing pitangan ganep syukur menawi kula mekaten karno lunten maring adawuh ora usah melu-melu perkara iki jejegno marang adeking Nalindraing Mandaraka Prabu Salya yen to kowe mbangun miturut kalan dawuhing Ratu Ngastina tegese kowe padha karo melu ngorek-orek marang pasuryaning wong tuamu ing Mandaraka menapa sampun paduka dawaken bali kula candi nggo jimat lan kula ugi mangertos bilih Petruk lan Bagong menika pono kawan kula piyambak kula mboten badhe mentala damel cintrakanipun mono kontep pono kawan kekalih menika Kanjeng Rama syukur yen to pancen kaya mengkono kaya wis paripurna pasewakan ingsun bubarake kawono ngestaken dawuh ingsun kundur kedhaton Karna sembah kula ngendhalaken jengkar paduka Kanjeng Rama Prabu Mandaraka purna gatining pananggilan sanata sukundur kedaton jelek saking gambaran kula nggih napit gambaran gading kadhiraken sanggane Purumban Cedhi manggung ketanggung Joko Paloro-loro ing samping ngambil upacaraning keprabun kawis tinggal saking Mandra tindak Nyosri Naranata katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindak Nyosri Naranata wau ora tekut kaya manggono nalika sumantene kemlajar-mlajar saking negari Mandaraka nenggah kilura Petruk antong bolong semawut lura Bagong kemlajar-mlajar kentara kadempel Thank you.
Sarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinto wisanggeni maya Wisnu Pratinto kowe mau dadak keri ngopo iku? Aku iki wong ketoke berpendidikan ning bur goblok. Goblok piye? Kowe namen diwangsuli Prabu Duryudana kaya ngono mau janjane rasa mule. Sing duwe hak menehi wangsulan karo kowe kuwi Sinuwun Mandaraka mergo negara Mandaraka kuwi kagungane Sinuwun Prabu Salya. Ming perkara sampe kowe dunake Petruk kowe bali kok mule. Lah terus kene kono ngopo? Lah ya gayeng geger. Geger tegese Prabu Duryudana tak waneni. Terus, ae pokoke tak waneni terus aku metu njobok ngene iki. Kowe ora ngerti resikune. Resikune ngopo? Prabu Duryudana nek gawa Kurawa, kuwatake wong Ngastina iki nek dicenulani rembuke mesti terus nggunakake cara kasar. Tegese piye? Dawuh karo Kurawa pirang-pirang kok nyekel aku, nyekel kowe. Kowe ora malah golek perkara to senengane? Ora malah golek perkara iki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Aku wegah nek carane kaya ngene iki. Nek aku gelem lho. Nek kowe gelem piye? Aku pancen tak sengaja, Tru. Tak sengaja piye? Pancen niatku arep njajal katrimane urip. Katrimane urip. Sak suwene iki aku ndelok iki meng kowe sing gelut karo Kurawa. Kowe mesti entuk jeneng, kowe mesti menang. Aku arep nyoba Bagong arep kerengan karo Kurawa iki menang apa ora. Kowe mudar, Gong. Kowe mudar nek musuh Kurawa. Sikilmu cendhek, awakmu lemu, tanganmu cendhek kok arep mungsuh Kurawa wis arep kanggo menang apa? Giri Lusi jalma tan kena kinira. Aja sok ngias karo wong kaya aku ngene. Asli aku nek wis muni ngene iki ora kena dipenggak karo sapa-sapa. Wani, wani. Tanpa aku, kowe minggat to rasane gak ngene aku. Ora tok ewang ora masalah aku. Mun nganti bengok-bengok njaluk tulung aku titen ana. Welah wis to. Aku wis sadar wong urip ning alam padang iki mengantri modar. Dadi mati saiki ya apik mati sesuk ya monggo kersane sing gawe urip. Ning serku aku mbelani Raden Nekula Sediwa. Kae cah lolo, kae cah ora duwe bapa, ora duwe ibu. Kae cah wajib dibelani. Gusti ngerti Bagong mbelani cah lolo mati ya langsung nyemplung swarga. Kuwi sing kandha sapa? Aku ngono kok. Kuwi ujaring para pranata gomong ngono kuwi, Tru. Yakin? Yakin. Ya wis, tandangi, aku tak lunga. Wis kana mulya. Salah sembodo ora. Dikongkon Drona Kula Sedewa kok mulih iki nek gawe gelane pepundhen nek cara aku ngisini-sini. Truk. Kowe mulih tenan po? Heeh. Kowe ya tegel karo aku. Lah mau lambene muni piye kowe? Kowe mau muni piye jare wani, jare arep ngadepi Kurawa, bareng kene arep mangkat mulih kok diundang. Kowe nek mati ora rumangsa kelangan aku to? Nek aku mati aku kowe rumangsa ora kelangan. Lah kowe sing niat duwe gawe perkara kowe kok ndelok kelangan piye? Wis kono-kono, ora caturan. Kamu ngerti ora? Yo. Iya. Bali yo bali. Tru. Hmm. Kowe kok ngono ta? Kowe iki ngewuhke kok gong ora. Piye karepe piye? Yo kowe iki ora sange wangi ning ngulatke aku. Ngulatke kowe terus perkarane apa? Nek kira-kira aku terdesak kowe maju. Ha jenenge iku njaluk bantuan. Kuwi jenenge njaluk bantuan. Njaluk bantuan ki nek kula nuwun. Kula menika tiyang mboten gadah ngono kae. Kuwi bantuane bantuan bondo donya nek iki bantuan tenaga. Wis, rasa kok kan omong. Nek butuhe kok rasa lunga. Kowe ping takon ndelok kridane Bagong. Ya, deloke kaya ngapa? Nonton. Ya, ya. Sing teko ora ming siji ning loro sisan. Iki kok ora kaya biasane ta iki? Ora kaya biasane piye? Biasane iki ming siji, iki kok loro sisan. Wis kuwi bejamu tandang ngono. Wis ge omong-omongan. Ora lunga lho, ora. Bagong. Nggih, Ndara. Ndara Kartamarma. Iya. Sing wingking Ndara Sutama. Iya, Bagong.
padha mripate do abang. Kok ya nanggur? Ora. Kok nanggur wae Putranata ing ngombe-ngombe anggur. Tapi kaya mendem lho. Ora. Ning aku nesu karo kowe. Nesu piye? Kowe wani karo Sinuwun Ngastina, ya apa ora? Kowe wis sinuwun kowe wani karo Sinuwun Prabu Duryudana padha karo kowe ngias karo wong Ngastina, padha karo ngilani karo wong Ngastina. Mula aku didhawuhi dening Sinuwun Prabu Duryudana kon goleki kowe, cilik kon bondo kowe, gedhe kon mateni kowe. Ya, kowe mlungkul Bagong. Kowe ora nyawang karo kahananmu kowe mung batur kowe gedhe bal 27 kowe ngonyel elek nyolok mripat. Kowe mung kere. Lah kok dadi wani karo Sinuwun Prabu Ngastina? Kowe iki ora ngilu karo gedhokmu, ora nyawang karo kahananmu. Sik, Ma, ora waton ngomong kowe. Gom basa. Basa apa arep gelut kok basa? Rasah basa, Ma. Ora aja waton ngomong kowe. Kowe ngunake Bagong gedhe bal 27, kowe ngalek nyolok mripat mung kere ning aku ora menungso. Lho. Lah kok kowe muni ngono? Lah saiki kowe. Kowe nganggo sandangan apik nang kowe iki kudu menungso. Kowe iki blasteran. Blasteran apa? Bapakmu pendeta, mbokmu. Wis kok, Gong, ora gawe masalah. Kowe, kowe minggat wae kana. Malah ngegol-goli kowe iki. Kana-kana minggat kana. Kowe ketoke menungso ning jane kowe iki blasteran. Kowe iki anak durna mbokmu jaran. Lho. Kok kowe iso omong kaya ngono? Wah, lah aku ngerti sejarahmu kok. Biyen dek kowe resepsi, bapakmu resepsi pernikahan rombokmu ya aku mangkat. Dadi aku ngerti kahananmu. Wis aja tomo jotok teruske, kowe nek karo Bagong malah kewirangan. Perkara iki piye? Kowe bali apa ora? Bali nang ndi? Bali nang Negara Ngamarta kondo karo Nuklasdewa. Yen ora bakal entuk sithik wae Negara Ngamarta. Aku gelem bali, nek wis gemlundung sirahe Bagong. Mudar tenan kowe wis tak tinggal kok. Yo. Gumlundung sirahe Bagong. Wani karo kartomanmu. Sing tak werdani awakmu. Ora minggat kok kene ditenono. Tak krubut loro tak tugel gulungmu mapano kendara dene aku Bagong. Weh, ayo buktikan kowe apa aku sing tekaning pati. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tanggep. Iki mergani patimu. Panggal tak ayoni legane ati. Sampe tangan ora ketok e. Truk. Nyerah aku. Nyerah piye? Biasane nek do perang aku ndelok wayang kae. Oh, ndelok kuwi barang yo wayang kok tok. Ndelok wayang. Kae nek tangane ngene iki kono langsung gletak ono. Iki mampu ngene iki ra keneng. Aku tanganmu cupet kok. Terus piye? Kowe bae. Lah, ra tenan to. Ah, sembodo ra. Aku tak leren. Urung apa-apa kok leren. Aku tak ngemati saka kadoan. Iya. Kena kowe sing perang. Heeh. Ra urung ya aku sing temandang gong kowe gleleng nek perang wis bola-bali ketemu karo Kurawa menang terus e. Ayo aku kok ya. Heeh. Lakon apa wae anggere Petruk ketemu Kurawa kok iso menang ya. Terus kok gleleng ya. Ayo anak Semar iki gleleng dhewe aku. Awake dhewe dhewe, tangane dhewe dhewe. Wis gak mangkat tak mati kok tak foto. Iya. Kene HP-mu. Ngece kowe dume HP ku ora ono kamerane kowe ngece. Ora duwe ya? Ora, yo nganggo kon aku. Oh iya. Mbok kirim ke aku. Lah ngirim ke liwat ngendi? HP-mu mung 3310 kok. Ya engko dikirimke di afterk ya, Gong. Hah? Di afterk terus kirim ke aku. Tak pajange nang apa ruang tamu nek aku pas gelut. Oh iya, ya engko tak afterke. Iya, iya. Nonton baik kowe. Heeh. Petruk iki. Oh. Ah. Iki jeneng aku. Oh. Wah. Iya. Wah, edan tandane. Mari iki, Den. Mati ora iso. Oh, my God.
napa-napa. Ora apa-apa. Mati we. Mati sing aku trocok mbak ora kelakon mati derajat toko parang. Pokoknya anggere aku frigel wae sing ora kena. Asem kowe gleleng tenan. Ora ngomongi. Seneng nek cengelku banyak. Wong kuwi senengane sok kemetok-ketok. Katane lagi ngendani tumbak pirang-pirang. Pokoke malah gedul mrono keneng sirahmu. Opus, udus. Iya. Woe. Iya. Alah dene nderekke Ndoro Janaka pirang-pirang taun. Ndoro Janaka kuwi nek ngendani panah pintere ora sama-sama. Aku meso ndadak mencolot Ndoro Janaka kuwi ming-mingo ngene iki sit ngono iki. Panah ora kena, Gong. Heeh, Bang. Aku ya kerep sok mingo ngono kuwi. Panahe ya ora kena, dompete ora kecekel. Kowe wis tuman nek ngono kuwi. Oh, udus, udus. Bapak lunga ta apa biyong meteng tuwa tes-tes. Dadi banyu. Mana? Aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Kowe ngenangi wong suci, panah tumbak ampuh dari tumbak rongsokan. Ayo pulang. Ngapa dadak udus? Udus. Wong iki kebisane dhewe-dhewe. Piye mau kowe? Kene pengen. Iya mau bapak piye? Bapak lu ngata apa biang datang tua tes-tes dadi banyu? Minggir. Tak prakteknya kudu mandi. Oke. Op, bapak lu ngata biang meteng. Kok kena gong? Awang mbaknya meteng kok bapaknya kelayapan. Asing tenan. Bapak lu ngata apa biang meteng tua tes-tes dadi banyu. Terus omong kayak aku mau. Oh iya. Mandi yuk. Mandi. Bapak lunga topo biyo meteng tua tes-tes dadio banyu. Op, gang, op. Getak, op! Petruk wong suci. Petruk wong suci. Ratau colong jupuk. Ratau colong jupuk. Tumbak ampuh ngenangi wong suci. Tumbak ampuh ngenangi wong suci. Dadi tumbak rongsoan. Dadi tumbak rongsoan. Ayo balik. Ayo balik. Cangkemu pancen apik oleh. Monggo wingi aku bareng colong ndok bebek. Modal ora. Tumbake rong adoh kok wis bloko. Ayo balik ngenangi cengelmu. Duh, loro banget le. Loro tumbake kon ra loro. Iya, yeah. Ha modal ora ya terus kene perang. Ya yo ayo amuk Suramrata, sing ora kaya panjen poso. Halo, halo, halo.
Ah, Petro inggih. Ndara Dursasana ya. Ngleleng kowe. Mundurke Kurawa pirang-pirang. Trundulu. Saman mriki ajeng napa? Nglabrak dapurmu kowe. Nglabrak kula ya. Bondo kula mestine ora meng kowe Bagong sing baku bondo. Ora ngilo kowe men derajate kere kok wani karo kok Prabu Duryudana. Jeleh nyawang gelaring jagat. Cewek nawang seming rembulan jaluk mati meruput kowe le. Ayo, kaya paku sing tekaning pati. Manut. Kula yo arep sampeyan sik kula yo trima. Weh, la wani semaur. Wani wae. Ming semaur kok ora wani. Neng kene tentokke. Kula napa sampeyan sing bakal tekaning pati. Ndo, ayo. Waduh, aku kok malah mak tratam. Barang digetak genti rasane sir-siran. Mula wong niku aja sok bengok sura. Aja sok bengok-bengok. Niku ngetokke kepribadiane wong. Nek bengok-bengokne wong iku ora ngerti unggah-ungguh, ora ngerti tata krama ya sampeyan niku. Sing dadi nyatane. Ayo, kowe apa aku sing tekani mati? Oh iya, kowe apa aku sing tekani mati? Oh manut. Nggo, mangan tem sik. Ngopo iki? Mangan tem sik. Sampeyan pepunden kok kula njunjung karo sampeyan. Mangan tem sik yo. Wala kendel tenan ta iki kendel wae. Oh. Mburi wae piye nyo ayo. Mbon dodo wae nyo ayo. Wadiake ora. Nyo. Ngopo iki? Tulung dicukurke rambutku. Bagong edan ra. Ngantem ya mudar tenan wae. Nyo. Wedi marep tak mungkur nyo. Lho. Mbon ngarep kok nyo. Ngono kendel ya ya adak aku ora kendel kaya kowe isin aku. Nyoh ayo. Mburi kok piye ya ya. Kaya aku iki lho nyoh. Iya aku ya kaya kowe nyoh. Ayo tak kendel kaya isin ayo. Ayo kan ngapa ayo. Mburi kok piye nyoh. Mburi ya mburi nyoh. Adak e ya ya. Tut ayo. Terus ngono ya modar tenan. Mbah, adu kekuatan mawon. Yo. Ping pindho-pindho manut, ping telu-telu manut. Iya. Ya. Pecah siramu. Mang pecah. Nek iso mecah sirahe Petruk, matur nuwun. Petruk wis kesuwen urip ning donya. Ya guys. Mati kowe. Iso mateni Petruk kula matur nuwun. Yakin sumpah kowe. Mudar tenan. Iya, ge wis. Lha jian. Mumet ora? Mboten. Pet-petan? Mboten. Kaya dipijeti perawan. Waduh apure diantem kaya pijeti perawan. Sekali lagi. Wah, iya. Pecah tenan saiki. Mang pecah. Sing gleleng Mas. Wah, ampun tenan. Ngene iki jenenge adu kekuatan. Rasane ndadak oh, bupak pisan nglekar percuma. Yo kene. Lho iki digawake iki. Lho gentenan. Mau janjine ra gentenan kok. Eh, napa sampean ora isin dilprisani piye ismene akeh kok. Ora gelem gentenan ndombatin. Wo Dursasana iki jebulna jireh. Dursasana iki kadang nata ning wah jireh. Apa ora isin? Isin. Isin yo kene. Yo. Halo mutar tenan iki. Yo ngati-ati yo. Wingi bar tak ngu ngantem sirah sapi iso pecah dadi papat. Wah cangkeme kowe. Ku jenenge ngedeg-degi kaya ngono kuwi. Wong ming wong ngomong kok omong iki jenenge ngedonke mungsuh. Ora kena ya ngono kuwi. Ya wis rasa omong. Ya ora lah ngomong terus bers ngono. Nggih. Semelah. Oh kuwi ndonga barang. Apa-apa ki nek diwiti saka semelah kuwi apik wong Jawa. Ya wis. Ya ya. Mit nggih. Ya. Sopo kae kancamu sing mak. Oh ngono. Wah keprok watu ndase kowe. Ana bentarane mumet kok malah weh. Oh, cah ora jong ora. Pisan gas yo. As. Nah, iki jenenge rame-rame. Perang rasa nggo gamelan kancane leren, perange temonjo tur iso dititeni sapa sing glitase. Kuwi sing kalah. Ha nggih. Nyo. Eh. Kula. Oh iya ning. Lali aku. Wah rame ya, rada sudo ning antem kekuatan kowe. Wah.
yung aduh lah. Wah seru-seru orang narik ira banter-banter jaduk lemah ya. Ngapura orang saking mempengeok ya. Riki. Ya. Udah pop di wonge. Lagi. Oh, berarti wis buyer aku. Kene bisa gas. Yo. Ngati-ati. Ayo, nggih kok sithik arang tadi toto-toto. Mana aku toto-toto barang. Ayo, yo siap, siap. Untuk bendune ndi? Pirane lek bakul degane. Lho bakul degan ora modar. Nek ora dipisan Bagong. Dur. Kok ngletak piye? Wong ambo kok ngletak. Yo, wis pindho lho, Tru. Wis pindho kendenan aku. Oh, hei. Matane. Oh. Lek to, lek dengkulmu atos. Ora ngematke Petruk apa sengkune. Luwe. Luwe-luwe cahe dian. Ora sak penake dhewe. Kurawa sapa sing durung maju? Ayo maju apa rasa ta Kurawa sapa sing ada yo. Tak takoni ne. Ora basa karo. Ora usah basa nang perang ana basa. Sing akon Kurawa ngoyak aku sapa? Aku. Sing akon sapa? Anak Prabu Duryudana. Aku tak takon karo kowe, nek aku mati kuwi jane kowe entuk apa ta? Hm? Nah aku mati kowe entuk apa aku tak takon? Penyakit. Menungso ra tatanan. Wong nek jurapure kaya bekicot. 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 Lecek kae. Kaya wangun-wanguna. Aja meng Kurawani, ayo. Amuk Suranata, Jamrata. Sing akon mulai Bagong Prabu Duryudana piyaine ontekan kene ajangi jembar aku aja minggat ge waduh apa itu? Wah, Prabu Duryudana nesu tenang. Tak sumbari sajake krungu. Aja meng Kurawa ayo Duryudana kon tekan kene. Saka kaduan muni Bagong mati kowe njrantal aku. Ayo Tru mlayu. Mule nang negara Ngamarta nek ra mule gedrawasan. Ya ayo mlayu sing banter. Jeniningan matamu kowe. Mripatmu sing jeniningan. Iki sapa iki? Prabu Baladewa. Petruk. Nggih. Mlayu-mlayu ngopo? Nun. Mlayu-mlayu ngopo? Mati kok. Ah wis pasrah wae. Mlayu rono ketemu Prabu Duryudana, mlayu nene ketemu Ketua Satpol PP. Muni apa kowe, Pak? Manung muni apa? Manung mboten muni kok. Ora seru-seru kok nek mireng malah saya duka. Nyun mahapunten sinuwun mboten niat kula damel geger negari Mandaraka. Namung nyatanipun kula dipun warai. Petro. Nun, kowe wis tuwa. Nggih. Ponakan Bagong kok arep kaya ngono kuwi wis tuwa. Nggih. Niki dereng kas ditebaske kok sinuwun. Kowe kudune iso mikir, iki negarane sapa? Yen iki negarane Baladewa wae sakarmu mbok gawe geger. Yen iki negara Ngamarta sakarmu, jenengane kuwi ponakan negara Ngamarta. Nggih. Neng iki Mandaraka, iki papan lenggahing Kanjeng Rama Prabu Salyapati. Kuwi pepunden. Nggih. Kok kowe gawe geger? Diwarai. Sing marai sapa? Kurawa ya, Gong. Ora ketoke. Gong tak antil kowe. Heeh, Kurawa. Kurawa ajeng matane kula, ajeng matane Petruk. Terus,
Nggih kula lawan sing jeneng menungsa. Kula niku menungsa ya sinuwun. Mundur. Iya. Ora gawe masalah meneh, ora. Kula niku menungsa, selagine cacing niku pidak menungsa, nika ngulet ora ngrasake lara ning butuh males. Ning mestine kowe kudu ngajeni karo Prasata Kurawa. Nadar kula kuwi watak yang Prabu Candala. Ning Kurawa kuwi pepundhenmu dhewe. Ngertos, ning kebangeten aku ora oleh sumbar. Lho, kebangeten piye? Prabu Duryudana ngoyak kula, Bagong Petro. Ora bali titenono, sapa sing wani mepalangi karepe Prabu Duryudana? Mandaraka iki negaranku padha karo kae negarane wong tuaku. Wong tuaku maratua Prabu Salya iki negarane Mandaraka. Mandaraka iki padha karo negarane Prabu Duryudana. Aja kok meng kowe. Sapa sing arep mewangi? Prabu Baladewa, Prabu Karna arep mewangi tandange Duryudana. Sing muni ngono sapa? Gong, Gong, ora gawe masalah, Gong. Tenang, tenang. Santai engko tak rampungane. Bagong, Nun, sing muni ngono ya. Lho sinten menene sinten Prabu mboten sinten Prabu Duryudana? Mbok yakin sumpah. Ora bakal kelakon iki Prabu Duryudana wani nantang karo Nata Mantra Prabu Baladewa. Weh, nang bengi niki muni ngonten kan wah, tak genahke karo Yai Prabu Duryudana. Bas. Kowe ngopo? Aku iki jane ra seneng karo kowe. Kowe kok gawe masalah meneh iki ngopo? Kowe butuh slamet ora? Ha butuh. Nek butuh slamet carane ngono kuwi. Memanfaatkan Prabu Duryudana, kuwi jenenge tumbak cucukan, ora masalah. Sing penting slamet. Ha iki ngene gegere mengko nek nganti sinuwun mandura kae engko kuwi ngenahke karo Prabu Duryudana. Yayi. Yayi. Wonten dawuh. Ora usah praktekan. Kok tak kira nek nyeluk aku Yayi. Iki aku ngomongke kono kok. Yayi. Menapa paduka ngendika nantang kan karo kowe Mandura. Terus Prabu Duryudana sinten ingkang sanjan? Bagong. Kula mboten matur napa-napa. Wah, Bagong. Medhu para dewa karo Duryudana menungsa kaya ngono. Nggawa nenggala mudhar. Kuwi rencanane sapa kaya ngono? Ketoke ngono kuwi, Gong. Weh, wis manut dalange wae ora usah gawe lakon to. Iki sing lakoke iki. Lho. Kowe iki mung wayang dilakoke iki rasa tok gawe acara to. Slamet, slamet. Aku kok iso ngomongke slamet. Aku wis ngentuke detuke banget dite iki. Mesti mbelani aku. Nggih, Mas, nggih. Heeh. Oh. Ha. Andani ngayal kok kowe. Santai wae rasa kuwatir. Cawe diane kaya ngono. Yayi, kula nyuwun pirsa. Nggih. Panjenengan menika dadi ratu ning aja sok adigang adiku ngadiguna. Aja dupe panjenengan menika ratu Dedaya. Ratu negara gedhe. Percaya yen Mandura iki kalah gedhe karo Ngastina. Ning aja sok nyes karo ratu Mandura. Oh, Prabu Duka, Duka sawangi menapa? Panjenengan nyumbari karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kula menika kadang reda. Kok sampeyan mantun nyumbari kalian kula? Kula mboten nyumbari menapa-menapa. Kula namung ngoyak Petruk kalian Bagong. Lho lak sanjange Bagong matur kali kula. Nek panjenengan nyumbari ana Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh, Prabu menika ingkang kirang pedamelan. Ratu kok gampang diapusi kere. Petruk, nun. Nih, nggih. Bagong ndi? Niko napa ngepit ngetan ya lho. Bang! Hei! Sampai jumpa. Kaosnya diubar-ubarnya kalau sampai jumpa. Wah, panus maling jajalan sultani bawa no Bagong ngedu karo Baladewa. Oh, Prabu. Petruk ketawang sultani. Mana nabi? Mboten antuk sekolah menikam belani datang Petruk. Mboten antuk sekolah menikam belani datang pun Bagong. Langkung-langkung lo mboten belani datang. Naku lo Sadewa. Nanging raos pangrausing raos kamanungsan. Bedani pun utama agen. Nek lo sedih menikam lari ingin ngalit. Dipun tilar datang tiang sepuipun bocah lolo. Lo nampun kan? Eh, Prabu menikam kira menopo. Ngastina menika jembaripun seprapat jagat pindhanipun sugih Nalindra Bandha Bandhu sugih Bandha panjenengan menika Nalindra ingkang sugih Brana Picis sugih Bandhu panjenengan menika Nalindra ingkang sugih Bala sugih Raja kenging menapa lah kok ngeling semis sanget panjenengan milik dhateng negari Mandura kok ngantos panjenengan duwa dhateng keparengipun
nek kula sediwangipun badhe nyuwun mboten ketang sekedhik negari Mandaraka. Menapa mboten ngliling semi? Kurang mukti apa? Kurang sekti apa? Kurang brana picis piye, Ratu Ngastina? Lah kok sampean men tolong dika kaya mengkaten. Senagine pola dewa wae sing negarane luwih cilik saka sampean, mesine kula kudu duwe sing luwih akeh kemawon mboten mentala matur kados mengkaten menika. Kok panjenengan mentala? Nggih. Nggih, pripun? Ning perkara niki aja digawe gampang. Lho, perkara aja digawe gampang piye? Nggih, Lur. Nggih. Kok ora bubulut ibu ketah nekseni. Ucapipun Duryudana. Panjenengan badhe paring dawuh menapa? Nek kula Sedewa entuk negara Mandaraka aja ming srithik yen perlu sak putuhe. Waton kudu nganggo seksi. Seksine sinten sinuwun? Aku butuh seksi yang wong tuane nek kula Sedewa, Paman Pandu, Bibi Madrim kudu iso tedhak ning Madyapada. Ketok serakai rari dong mesti nongki sini pun. Lah nopo iso kelakon, nopo tumon. Piyai sewi surau nopo kon urip meneh dadi seksi niku nopo pribon Bang Jagas. Piye teruk akhire? Duh, panjang setan. Kuki mau ngopo yang ngepit golek Indomaret. Waduh. Tuku apa tisu basah. Nek keringat ki nek dilap go tisu kering ki kelet neng cengel. Oh. Dua gelet-gelet kali terus. Lini diri angel juga. Itu, Nun. Aku percaya. Pambudi dari menungso. Kawoso. Bisa mani kepadang. Yento-yento kanugrani wang mohonoso. Nge. Woi balio. Nge. Nah dan ini. Sri jining bab ingkang mokal kelakone. Nah ini aku percaya. Bola bali pendowo. Woi. Ngelakoni lelakon yang mesti orang ketemu nalar kelakon. Nah nyatanya pendowo bisa ngelakoni. Nge. Mula pendowo ini mantasan yang titah mesti kaning bawono. Nge. Balio. Bareng ibun. Kabeh ini jawa kandak ini kulo Sedewa. Ini kandak no pembundenmu pendowo kabeh. Wah kulo mungkin didukani ini doro ini kulo Sedewa. Wong niki orang untuk ngerti doro. Merku doro-doro. Janoko kok. Wis to. Manutok karaku. Yang kulo Sedewa dewe sing mikir orang bakal lakon. Nek yang dipikir karo gerangane mesti kelakon Petruk. Aku percaya karo adik-adikku Pandhawa. Oh nggih, nggih. Nek kula ditukani Ndara nek kula Sedewa, kondo sing ngakon Baladewa. Oh nggih, siap, siap. Nggih pun ngoten mawon nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Mawon ya sinuwun. Bu ra aturan. Enten napa ya kula salah napa ya? Bugi senengane adu-adu. Ya Pak Budurjono ora ngomong kaya ngono kuwi. Wah, ngapusi niku. Wong ngomong kaya Truk. Ora, wis kok kira-kira gawe masalah to. Wis tentrem kok senengane. Omong ora. Ora cengengesan ora. Muni ora karo cengengesan. Karena kula niku mulino ngapusi. Bali to. Nggih. Nyuwun pamit sing ati-ati. Nyuwun pamit nggih sinuwun. Sing ati-ati jaga bocah cilik. Bali yo. Nuni nggih. Langsung jujung amarta wae terus. Ha iya ndak dukani sing dawuh sinuwun ora Mandura kon lapor karo Pundhen Pandhawa. Heeh ora apa-apa sinuwun Mandura tanggung jawab nggih Den nggih. Yo. Nek ana murinane nek kula Sedewa mergo kowe matur karo Pundhen Pandhawa kaya omong aku nurus nek kula Sedewa tak senenane. Oh nggih. Nyuwun pamit sing ati-ati jek kaya bocah cilik. Pareng sinuwun. Yo, kono kawan Petro. Pareng nggih sinuwun. Yo, Bagong sing ati-ati. Kawuso lampah iki lurah.
Petruk sumawana kuwi Labagong. Nalika semanten kene lumampah minggar kok medun jurang ing ngaran Kerobor amung bebareng ludah lawan Latit. Tanduk-tanduk kecapo. Nalika semanten wonten sawenaing priyantun ingkang ngapangkat Demang. Nenggih saking kademangan Pandan Surat. Nenggih Kiai Demang Sukmongon Gono. Sarenggalan ingkang garwa alampah lon-lonan nilar kademangan Pandan Surat. Ing cipta nglampahi tapa ngrame. Krana wis watara lama nggenya sesarengan gesang parandene dereng pikantuk momongan saking panguwasaning Dat Kamurwing Dat Wuleng Cipta sigra lampah prihatin sumados pikantuk penganing Jawata antuk omomongan nenggih Sang Demang Sukma Langgeng mawah Nyai Demang Sukma Langgeng wis prapteng tengahing wana nenggih Nyai Demang tuwe Nyai Demang kekalih kula wau. Sawetara nggone ninggal kademangan Pandan Surat nggone pun kakang kelawan sira Nyai wis padha sarembuk kepengin nglakoni tapa ngrame tetulung marang sak pepadaning urip mongko tanpa pamrih ngibarate yen to tanganmu tengen ngulungake tanganmu kiwa aja nganti weruh nanging nganti tekan dina iki kok durung ana tandha-tandha Gusti paring berkah kelawan awake dhewe nggone saben dina tansah nenuwun marang ngersaning Dat Kang Murwengdat muga-muga maring ana dalan padhang nggone aku lan kowe kepengin duwe momongan iki piye Nyai wis sabdo parane saka kademangan Pandan Surat teko durung untuk tandha-tandha Gusti paring wengo tumraping awake dhewe Nyai nuwun sewu Nyai
Mungkin sampun gresu lo katus makan meniko. Panggresal sulaning penggali matuko meniko namung badian jurung. Angger matuko enggak ada ipanges sinuin panjuan meniko kalau wau tumung tembak di timun tambek jadi mangwasaning tak kamur wentar. Mesti di mana lama periatus meniko keda pasrah lilo lahir batin. Sampun ngantos anggadai pangraus gersulo miwah. Sampun ngantos dipun petang dahunipun pinten condro ngantos pinten warso. Kedah linampan kanthi ikhlas. Menawi pendak-pendak kendel namung gagas perkawis. Kok nganti tekan semene durung ana penganing dewa. Kok nganti tekan semene durung ana penanging dewa. Kula nyuwun pangapunten panjenengan menika nuwun sewu. Lahir batos bating lampahi prihatos menapa mboten kula tak nyuwun mirsa. Lho, lahir batin to ya. Wong sing jeneng duwe niat momongan kuwi aku. Mestine aku duwe niat lahir batin kepengin duwe momongan. Ning bareng tak rasa-rasa kabeh iki lupute ora kok luputku, ning luputmu. Patobat-obat ora tenan to. Wong nyatane wis lunga saka omah. Wis niat prihatin kok panjenengan menika tasih nglepataken dateng kula. Lho iya, luputmu. Nyatane ngibarate aku kuwi nyirami lemah ingkang cengkar. Aku nandur wine ana lemah ingkang cengkar. Wekasan winihe ora tukul kuwi merga kowe nuwun sewu. Kowe iki wujute lemah-lemah sing cengkar nini. Patobat apa bener ora sampun ngendika ngawur. Panjenenganipun kula menika mboten gadhahi turunan ingkang tegesipun mboten kagungan putra sedaya kadang-kadang kula Mbah Yuwadi menika yo anake beberanaan pirang-pirang. Mila menawi dipun penggali kula menika yo wujudipun nalendra ingkang utuh menapa wontenipun mboten badhe kekirangan setunggal kemawon. Malah samangke kathah umyaing para kawula kademangan kathah umyaing para kawula sing nyebataken dudu sing wedok sing cengkar ning winihe sing gabuk dasare wis tuwa patobat apa panjenengan menika sampun sepuh ya ngepek kula mongko panjenengan menika ya swani sampun meh 8 dosa kula menika nagih lagi kawan likur ra yo tebih sanget kok ngibarate kula menika nagih grengseng-grengsenge panjenengan menika sampun loyo sampun godhog gadhe kekuatan terus iso duwe anak piye coba. Ning pisanan wae le grengseng. Kaya ya-ya oh. Ning bareng atobat mboten sak kula critosaken, mboten sak kula critosaken. Le munggah tenanan bareng anu mak glundung. Ora ana apa-apane. Wis, kowe nek ngundhum ana kaya ngono iki atiku terus lara. Atiku terus lara. Wis ora usah dadak ngundhum ana sing ora-ora nini. Wis, ayo ditutuke. Orang kita ngawake dhewe iki nasak telenging wana munggah gunung medun jurang. Wis tak tekati yen Gusti ora paring wengan srana nggonku duwe anak karo kowe, ya muga-muga kowe karo aku nemu anak ana ing dalan iso diangkat dadi anak pupon, dadi putra angkat kang mangkono iso nyambung sejarah awake dhewe nini. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang angat caping tawang susu angin nanti gane bukti kenapa ingatkan, aku ngomong kandir ke sopatu kok penembahan ayo digelak lakune golek serono kaya orang mengmandek mangu kaya ngini monggo ya itu manggul dirakan monggo sing ikhlas yon ini penjenengan itu ikhlas ya. Tan badang Koko Prabu ngaturaken panuwun ing tentang Koko Pindan dene paduka Kanjeng Koko Prabu
sampun keparang terdak wonten ing Praja Ngamarta kawula napa Nyai sampun dados kewajibanipun yang ngeroko ing Dwarawati anggenipun tansah tepi dhateng kewajiban menapa dados swing para kakang Pandhawa inggih Koko Prabu malah sak mangke panakawan sampun keparang sowan sampun paripurna anggenipun sami gegojekan kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun iya kakang Semar ndak tompo kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun iya Petruk ndak tompo kula ngaturaken sembah mawon bekti kula kunjuk sinuwun iya Bagong ingsun tompo pono kawan boyo darunane dene katon rengu kang dadi pasuryanmu pono kawan mligine Petruk mbok menawa ana bab ing bakal silaturahmi marang panjenengan ingsun piye kok wis gak wis sakokan penting sing langsung matur wae apa perlune nyuwun pangapunten nek wonten tempat atur kula diagung pangaksami sinuwun iya pono kawan estunipun kula mboten badhe menapa menika wonten wigatos kan sinuwun Prabu Darma Kusuma namung kula wonten perlu kan sinuwun utawi ndara kula sedewa lire kepiye dene sira matur kaya mangkono gacarios kula dipunutus ndara kula sedewa sowan dhateng negari Mandaraka namung badhe nyanjiaken ndara kula sedewa nalika semanten cariyos kalian Petruk menawi sinuwun Mandaraka Prabu Salya sampun nate sepoto duk nalika sedanipun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim sedha kunduran nglairaken ingkang rayi kekalih bayi dipun gendong dening Prabu Salya tumunten paring dawuh gandeng bocah lulo sesuk mesti bakal tak paringi kanugrahan wujuding sakpirangan negara Mandaraka ben kinarya mukti anake adiku Madrim ngaten menika nalika semanten Ndara Nakula Sedewa mireng menawi pura putra mantu tinimbal wonten gari Mandaraka tumuntun utusan kalian kula supados nanjihaken babakan warisan negari Mandaraka ibaratipun paringaken sinuwun Prabu Salya dhateng kang rayi kekalih Ndara Nakula Sedewa sinuwun Permara remang swamya ngambrang Om kadhi karnaning kasose yen aneng marga malalat tumiring sang kondo wasrat mojo leng-leng lalu mangulati wah Sedewa nekula iki lho wonten dawuh ka Mas iki lho wonten dawuh ka Mas parepatan dina samengko ora ngrembug perkara negara Ngamarta ning ana bab sing luwih wigati majuwo majuwo nekula Sedewa majuwo rada caket dene Barwisan yang gue mirang mirang ke haru derajat di wong gerak Petruk cetoh matur baru kakangku yang mireng aku kerungu Janoko yang mesti kerungu malah kadangmu Indorowati yang kerungu Kresno kakangku ora bakal kata lumpen Sedewa epeh temen keduamu wah ora nyono Barwisan kue cilik tak lelidik, kue kuncung tak mong nganti gelung seko jabang nganti celaprang apa isi kurang kamukten sing mbok rasa aki apa isi kurang kanikmatan sing mbok rasa aki teko kue dadak ngemis-ngemis ning ngarepe Salya Mandaraka sing jeneng Prabu Salya kue sekelanduk yuswa kue sepuh upama dheweke ngucap tunalika kue isi bayi mbok menawa kasurung nggon munduin nggone ndara duwe rasa welasase wekasan gone ngupoto beri sumpah ora kapetung nganggo nalar sing ganep kena apa dadak nanjike kena apa dadak nagokake wah padha karo kowe ngilani dadane wong tuwa-tuwa wong gerang-gerang sing ngomong karo kowe sikil dinggo sirah sirah dinggo sikil aja nganti kowe kasangsaya aja nganti kowe kekurangan ning tenemune uripmu isih kekurangan
kebukten kuwi dadak ngemis ning negara Mandaraka. Aku ora sudi duwe adi kaya dapurmu. Ora minggat tak gecek dasmu nang kene. Kudoro niku mesti ngoten. Napa sampeyan ora salah? Sampeyan unek-unek Kekeng Rayi nganti brebes pilih klepat lunga saka negara Ngamarta niku anggap sampeyan wis bener dhewe. Sing dadi ratu teng Ngamarta niku sinten? Sing duwe panguwasa niku Sinuwun Puntadewa. Ning kok kalah panguwasane karo Satriya Jodipati, jebul sing kumawasa teng negara Ngamarta niku Ndara Werkudara ora kok Sinuwun Puntadewa. Sampeyan luput ngungkuli marang panguwasane Ratu Ngamarta. Ah! Sampeyan larani ati nih adi sampeyan sing wajibe mang rangkul, wajibe mang gendong. Nika cah lolo ora duwe sedulur, ora duwe sapa. Kula tututan. Wedan. Doro, opo? Kowe kok ora pisan ora pindho mesti kaya ngono to. Hm? Kabeh lakon ki ra iso ditimbang, dipetung nganggo nalar sing ganep. Lah coba aku tak takon karo kowe nek nganti kagol kok gelan atine Sedewa. Mutung atine adimu lanang, pekasan ora gelem bali nang negara Ngamarta piye? Ora bali yo ben. Wah, nelak kutis. Nembung mrana-mrana jaluk kamukten apa gerangane ora iso menehi kamukten karo bocah wingi sore. Ning tembungmu ora kaya ngono kuwi, ora sadadak mulang karo aku. Loh. Ora mulang karo kowe piye? Yen ngono kowe ora kena dilekke karo Nata Ndrawati. Ya wis nek ora kena dilekke ya wis. Aku wis ora bakal omong apa-apa karo kowe. Wangune kowe wis dadi wong pinter, wangune wis dadi wong limat, wangune wis dadi wong ora ana sing ngembari marang panguwasane Werkudara. Ya ngono apa piye? Ya ora. Kuwi senengane kaya ngono Arjuna, punten jauh. Diawat-awati adimu Werkudara aja negake Sedewa. Yo. Sewatananira layu kumeku cemrah nyomaratani. Kula nyuwun ngapunten nggih Den. Merga saka cangkeme Petruk sing tanpa nganggo petung sampeyan kudu nglakon lelakon sing kaya ngoten iki kula nyuwun ngapura. Sesuk meneh nek diweling daramu kuwi ora srogol. Ora sak penake dhewe. Kanan kedadian kaya ngene iki nek ora saka cangkemmu ora bakal lakon. Wong kok kulina sembrono. Gong, kok aku ya, Gong? Padahal sing ojo-ojoki kowe lho. Aku kan mung ojo-ojoki. Aku kan ora ngopo-ngopo. Piye nek tahanan kaya ngene iki? Ya ora sakno, rasane-rasane. Mau diutus daramu Sedewa ndara nekula aja omong sapa-sapa. Lah kok dadi lemu matur nang negara? Ngamarta. Kowe iki gerangan randi utek. Ngamarta iki lenggandara Janaka, Ndara Werkudara, Ndara Puntadewa, Ndara Kresna. Ngerti nek kakang-kakange kae wong kau ora seneng nek adi-adine do ngemis kamukten nang endi-endi kok kowe cangkemmu muni ngono. Kowe mau ora istailekke ta, Tru? Ora sembrono nek omong. Aku ngayal kok kandhane.
kanane dadi kaya ngene iki, kanane dadi kaya ngene iki mergo kowe. Kowe iki wong tuane kaya ora ndek utek. Iya, terusna. Nganggo ana kesempatan malah sak ajar kowe. Malah arep aku barang sentok. Apa jenenge iki, Pak? Embuh. Arep tok arani werna-werna, mesake Ndara Sedewa. Ya, Mir. Mama bapak iki nganti sirah-sirah dienggo sikil, sikil-sikil dienggo sirah. Mang Margandara iki wah kowe iki kebanget. Terusno, Gong, terusno ora kok. Wong iki ngunduh wae pakarti sapa nandur bakale ngunduh. Tak tebaske. Oh, demit ya. Ora arep tak unduh, mateng langsung tak undangke bakul. Eh, sengara ngunduh. Eh, Den, sabar, sabar. Ora ono. Dalan sing prayoga Kyai Semar kudu mung dolek dalaning pati. Ampun cremongan kaya ngoten niku. Mboten apik. Kula nyuwun pangapunten nggih, Den. Petruk ora dadi ngopo. Ning kabeh mau kudu tak lakoni kanthi ikhlas. Mung aku njaluk keterangan karo kowe, nggih. Apa ana pangendika saka Kanjeng Prabu Mandaraka? Sing maring dawuh dudu sinuwun Mandaraka ning Ndara Duryudana Ngastina. Wah, jan kaya rumangsane Mandaraka niku agungane Ndara Duryudana. Sedewa entuk aja kok mung sakpro 32 Kamukten Negara Mandaraka. Butuh tak menehke Sedewa nek iso ngaturke bukti. Buktine apa, Petruk? Kudu nganggo seksi ingkang rama sinuwun Pandhu kaliyan ingkang Ibu Dewi Madri menapa mboten angel digayuh niku, Ndara. Kakang Semar piye coba? Aku kok nglakoni lakon sing kaya ngene? Ah. Ampun dianggep niku pepalang. Sing tuwajuh, sing madhep mantep. Nek niat ampun ming niat tok, ning tekakno tekad, mergo tekad niku pok ing karep. Wong niku nek wis tekan tekad, bab sing ora iso digayuh, iso lakon dipun gayuh, Ndara. Ning kepiye carane pasrahke marang arbaning Hyang Mahanasa, Ndara? Kanjeng langit telah pelapaton lirgin saking risang mawe gandrung nuwun sewu menika teka wonten piyai sepuh nyandang cara kabramanan panjenengan sinten Raden kula menika sanes brahmana namung kula menika wujuding Demang saking Pandan Surat nami kula pun Demang Sukmalenggana inggih. Ingkang ajeng menika sinten? Ingkang ajeng menika semah kula. Oh, menika ingkang garwa kasinggihan mekaten. Nuwun sewu Raden, kok wonten margi tawang-tawang tangis menika wonten menapa? Panjenengan sinten? Kula pun Raden Sedewa, kula menika Wragil Pandhawa. Inggih krana sampun mboten nggadahi pengajeng-ajeng tumrap gesang kula. Kula sampun dipun tundhung dening kadang-kadang kula para Pandhawa miwah. Kula ugi mboten kasembadan nyadong kamukten saking tiang sepuh kula Nalindreng Mandaraka. Mongko Nalindreng Mandaraka tiang sepuh kula menika Kanjeng Prabu Sayung menika sampun nate prasatya bilih badhe maringaken kamukten dhateng pun. Kula kaliyan kadang kula sepuh pun Kakang Mas Nakula. Nanging jebul pinanggihipun kedah wonten seksi dene seksinipun menika tiang sepuh kula Prabu Pandhu kaliyan Dewi Madri ing sampun mboten wonten. Lha rak mokal kelampahanipun. Sinten den? Kakang Semar iki ana Demang ingkang wis kladuk yuswa karo garwane merpeki karo aku. Sing pundi? Lah kuwi sing tuwa kuwi. Sing sepuh nika napa? Iya, Kakang Semar. Semar gaya tenan. Aku nek duwe mripat kaya Semar awas ngene. Sing pundi? Sing nika, sing kae, sing tuwa kae. Kurang ajar to, Bagong. Barang sing wedok kok di ngono. Mambu parfume aku seneng, Tru. Bayang aku wis werna-werna. Kula kedah kados pundi? Nuwun sewu. Sak menika ngaten, kula menika nglampahi tapa ngrame. Kula menika kepengin gadah momongan Raden.
syarat sono ingkang dipun dawuhaken Prabu Salya ing Mandaraka lumantar Narendra Ngastina menika dipun tampi kemawon. Lho, dipun tampi dos pundi? Menika angel badhe dipun lampahi. Jer tiyang sepuh kula sampun mboten wonten, ibu kula sampun mboten wonten. Kula menika tiyang lolo, Kiai Demang. Menawi panjenengan kula rengko dados anak kula pripun? Lho. Dipun angkat dados putra inggih. Rak ya cocok to Nyai? Atuh, kula remen, Pri Demang kula remen. Larenipun bagus dasar ya isin nom. Kakang Semar piye? Manggelem, manggelem. Ampun moh, gelem lho. Aku gelem nggih. Mang Purun. Lho, dasarmu apa? Kula ora arep ngomong oke-oke, pokoke nek sampean manut Semar, manut mang gelem. Semar iki nggo utek. Gong, kowe karo bapak kok. Lah iki meng Demang, gek Sinundara Sedewa ki mbiyen putra Nalendra, mrasak derajate. Aku dipek iki wae moh. Rasudi aku. Ah kejaba nek aku kok ngepek iki. Tak totok gundulmu mutar kowe. Hehe. Sik lumayan e. Sik lumayan piye? Salajengipun menawi kula purun panjenengan kula atur tindak teng negari Mandaraka. Lho. Lah mangke menawi dipun dawuh dening Rama Prabu Salya, seksine kula ingkang badhe ngrawuhaken tiyang sepuh panjenengan. Ki Demang. Sampun ngantos paring mangandikan ingkang ngoyo-woro lho, menika angel dipun jangka. Sampean percaya kali kula, mang manut mawon, mang manut. Yo. Petro iki badut ora. Wong lanang, wong tuwa ngadeg wis ora jejeg kok dijongkongke jane sapa iki, Pak? Mbok dibisiki. Kok bapak kok semangat banget? Mang Purun, Mang Purun. Kowe iki wong tuwa ora tau gelem ngasah paningal batin ya ngono kuwi. Kupingmu ndi? Ha iya, Pak. Wah, kotor banget. Kowe geus dikandani, ngandani kok dadak nyawang kuping lho. Tenane. Diomongi. Luput aku blen metengku. Oh, mula. Sapa itu, Tur? Truk. Sapa itu, Tur? Kowe yang pengen ngerti. Pengen ngerti. Ning ora entuk diwedharke sapa-sapa karo bapak. Heeh. Hmm. Kupingku iki lho. Iki cangkem. Sing tok andani kok cangkem. Aku mirip kuping to, Gong. Yo nanggepmu ra iku kuping kabeh ngono ya. Yo ora. Ngis. Tenane. Weh, to omongi kok. Oh. Berarti kae iki. Kowe omong apa? Aku yang meng ngono kuwi lho omong. Urung jelas to. Hmm. Idih. Gayamu ora. Menjiko andane kok idi ora. Asli ya, asli andane ya. Yo. Saking godo sang kulo kulo ya namo toso sang sri anakku ngger anakku Sediwo Wadararjo sak praptamu kulo pinayungan ing suka Basuki wo keparang pengantaran sembah pangabekti kulo konjo wo ya ya tak tumpuk gawe gedhe ning atiku ora liwat pengestu ning wong tuamu Tambanono kulo pun dinggo jimat paripin gayana ning ngasantosan lah iki sapa ana wong wadon karo wong tuwa. Nuwun sewu menika tiyang sepuh kula angkat lho. Wong tuamu angkat inggih.
wingking saking kademangan Pandan Surat, Demang Sukmo Lenggono kaliyan Nyai Demang Sukmo Lenggono. Demang Sukmo Lenggono karo Nyai Demang Sukmo Lenggono kasinggihan mekaten wa. Lah sabanjure apa sebab itu aturake marang mrih negoring Mandaraka. Menika badhe dados seksi anggen paduka Kanjeng Prabu Lumantara Prabu Duryudana sampun kepareng nyuwun seksi. Inggih menika tiyang sepuh kula. Aja ngawu gawar ngawur. Dudu kuwi sing tak arepake. Ning cetha ucape Duryudana, kowe bakal nampa ora mung sak pirangan negara Mandaraka. Ning sesuk kukupen negara Mandaraka nggonen mukti karo kakangmu nekula. Yen kowe iso ngaturake seksi, ya kuwi mbokmu sing wis ora ana Dewi Madrim karo bapakmu sing wis mapan ana ing alam pamancak Paman Prabu Pandu. Kudu iso rawuh ana ing negara Mandaraka. Yen ora iso, ora bakal nampa ngamuk negara Mandaraka kuwi penjaluke Duryudana. Aja mbok abusi nganggo menungso keleleran sing tok anggap wong tuamu angkat ora sudi nampa. Mangger yen sabar. Sampun ngantos lajeng dosa kados mengaten pengendikanipun menika rayi panjenengan piyambak monggo hari sampun dimestani. Dopo do ngarani adiku ya sak karepe ning tumrap Duryudana menika satru mung ing cangklakan. Dewa sing dijaluk anakku mantu Ngestina kuwi dudu kok wong tuamu angkat. Nanging wong tuamu sejati ingkang wis ora ana Sedewa. Sedaya temen ing atasipun Alindra ing Mandaraka Siwon Prabu Salya teka mboten saged ningali kalipan ing albatit. Kula aturi mas pausaken dhateng kula. Ginakaken permana jati sampun ngantos ginakaken netra lair. Koko Prabu. Adikku Madrim. Oh, adikku Madrim. Madrim mati ya. Kaya sinamber gelap rasaku. Ingkang mesine Sedewa ora iso nindakake lakon iki. Lah kok kowe weruh. Kowe krungu pesambate anakmu. Madrim. Kula titip anak kula. Kula titip daging setampel getih setetes dhateng Jengandika Kakang Mas Narasoma. Koko Prabu Salya Pati, Koko Prabu. Madrim mati. Oh, Dewa. Pedot hatiku, Dewa. Sak umurmu ora weruh karo mbokmu. Mula pesambatmu dimirengke karo wong tuamu. Anak Prabu Mandura, kula aturi nekseni menjang menawi kula lengser ke Prabon negari Mandaraka. Upami kula sampun pejah Mandaraka badhe kula paringaken anak kula nek kula Sedewa wetah boten kaprail-prail nggih.